أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini maqalah aslaniyah wal-isrin. Kali saya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-salisatu wal isrun. Utai makalah sing ketiga wal isrun lan 20. Iku ngene, ila den dawuhna apa harakatut ta'ah dari bil ma'rifah. Harakatut ta'ah utai gerakan ta'at. Wong kok uripe digerakno kanggo ta'at itu dari bil ma'rifah. Itu dadi dalil nek ngene iku ma'rifat. Wong uripe digerakno kanggo taat kanggo khidmah agama. Dadi dene bukti makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Kama anna harakatal jismi kaya sak temene obahe jasad. Obahe jasad, obahe fisik kita itu berarti dalil hayat, itu dalil urip. Wal makna te maknane ngene, ana ityanal abdi sak temene oleh nekani kawula atau ata ing taat billahi taala maring Allah. Uang dipergerakan taat ning Allah iku alamatun dadi alamat ala ma'rifat sing atase ngerteni wong lillahi maring Allah. Faida ka surat mongko nalikane akeh apa taat ka surat mongko akeh apa al ma'rifatu ma'rifat. Wa idza qallat nalikane siji apa taat ya qallat mongko siji apa ma'rifat. Maka ya ana zahira krana sak temene zahir iku mir'atul batin, itu cerminan batin. Tetes niki dawuh ulama-ulama kula baleni malih kok critane ya tetes sing aran matan niku Ibnu Hajar Al-Asqalani. Niku gurune Zakaria sinten Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori niku gurune Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami gadah murid sing aran Fathul Mu'in. Sinten Zainuddin Al-Malibari. Terus sing nyarai nasaihul ibad sing di luar kurung itu Syekh Nawawi Banten. Terus niki mun sempurna, artinya ana wong Arabe, ana Islam Nusantara niku Syekh Nawawi. Jadi Nabi Imam Syekh Nawawi ora usah arane Islam Nusantara buatan menangi berdiri nek aku. Ini penting kalau aturaken bahwa pulau niku akhir-akhir ini sering sinau kitab sing dikarang tiyang Indonesia. Mulai buyut-buyut pulau piyambak pernah buyut. Demo nonton 10 tahun terakhir ini. Pulau niku jog basal kabundut itu sering kadang-kadang mucal teng kajen. Mbasal misalnya nih Mbah Pulau. Niku buyut-buyut riyen jare nate ngendikan kowe mondok Mekah lah. Tapi sementingu aja nggawa tanduran sing ora urip ning Jawa. Dadi apa artine kurma sing manfaat banget, tapi mbok tandur ing bidukan mati, paham? Dadi nek kowe alim lah, ya nggawa tanduran sing urip ning napa? Lah ya artinya ya kowe kudu duwe metode sing urip ning Jawa. Aja nganggo metode sing ora urip ning napa? Jawa. Tapi ora usah kecangkeman terus nanti budaya Arab, omongane kebencian gedeng wong Arab dosa gedhe. Kanthi Nabi wong Arab kok gedeng ngono. Gedeng maksiat yang bener, paham. Dene wong Arab apik ya apik, nek pas keliru ya. Ya bila Nabi pas ra tau keliru. Jadi nek gedeng wong Arab fakot kan nglebokno Nabi, nglebokno sahabat, tapi nek gedeng keliru gak nglebokno Nabi, mergo Nabi ra tau. Ngono kok ora roh bedane. Nah terus sanad kula misale dugi Syekh Nawawi ini rata-rata sanad Jawa nggih. Misale
Jenengan misalnya ngaji Mbah Mun, ya. Mbah Mun itu ngaji Mbah Karim, ya. Mbah Karim ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Hasyim itu menangi Mbah Mahfud, terus periode itu Syekh Nawawi tesih Sugeng. Tetapi Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Khalil Bangkalan, terus Mbah Khalil menangi sinten Syekh Nawawi. Tapi baca Syekh Nawawi itu terus wong Jawa ku mau luhur, mangsane wong Jawa luwih top timbang wong luar Jawa itu keliru. Mergo Syekh Nawawi ini muridnya Syekh Arsad bin Abdus Somad itu yang Kalimantan, yang Banjar. Muter malih teng Sumatera. Jadi, nah kita itu orang arah kalah tua itu sampai Bali, Berian Jaya, paham ya? Ini mesti kita itu menang tua. Kalau kita itu radue sanad di guru teng Budi Berian Jaya. Kalian Budi? Ya NTT Bali, tapi Sumatera kalian Kalimantan itu wong Jawa rawan kalah tua. Terutama Mbak Minangkabau. Mergo Mbah Hasyim Asy'ari ini udah ada guru kali. Ini penting kalau cerita amal ya, mergo wa bi dzikrihim tatanazzalul barokat. Wong kudu eling guru. Nak disebut guru iku mari berkah. Sampai wonten toreko sing kula setuju. Wong kadang matehai Kanjeng Nabi tok iku ya apik, tapi kadang nek nyebut guru iku ana sombonge. Mok milih sing gedhe tok lali sing cilik. Piye-piye ana makalah laulal ulama lama arafnal ya umpama ora ana ulama kowe lah ya ora kenal para nabi. Walau la murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik kita ya kita ora kepenge. Mulane malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong kaya kowe kenal Syekh Nawawi Nasaihul Ibad takdirmu lewat aku. Bisa amro judule tok. Kowe krungu-krungu paham lho. Bareng ngaji ya kula roh. Lah contoh sampean ra kudu maturun mbek kula, tapi kudu gelem ngakoni. Ora krana kula butuh pengakuan. Kowe sing butuh sanad, ora temangsang ning akhirat, paham ya. Wis gelem ra gelem wis. Mergo ulama lama arafnal anbiya walau la murabbi lama arafna wis iku cekel. Kemudian Ibnu Hajar Al-Asqalani ini ngendikan ngriwayatno sange dawuh ulama sedurunge harakatul jismi obahe jisim ning toa iku bukti ma'rifah. Obah iku maknane gerakan taat iku bukti ma'rifah. Nggih. Terus kowe kudu anut ulama, aja anut Ibnu Hajar Al-Asqalani tok. Kabeh ulama iku ijma. Nak taat iku fi'lul ma'murat utawa ada imtisalul awamir sing tarif terkenal, nuruti perintah, wasdinabun tawahi, ngeduwi pencegahan. Iki ora ono tenan kan pengen dadi wali. Artinya taat itu nemen gampange, bahkan aksaru taat fit tarki. Aki-aki taat itu ning bab tarku. Ninggal masih. Saiki sampean tak bedheki, iki salat subuh ganjaran ora? Ganjaran, salat zuhur ganjaran mergo wajib. Padahal antarane subuh mek subuh meneh kowe turu utawa jagongan mek kanca utawa jagongan mek bojo. 24 jam saat kejagungan mek bojo, mek anak, beda putu utawa guyon. Iku artine kowe pas iku ora zina, ora maling. Padahal ninggal zina wajib. Berarti saat kowe bercengkrama dengan istri utawa ning omah nglamun, hakikate kowe yo nglakoni taat mergo saat itu kowe ninggal maksiat. Kowe aja kaya wong awam ngenteni wong ngukumi taat ku nak pas salat sunat, duhane 8 rakaat, qobliyah, ba'diyah bariku poso. Nak ngono iku mbok arani taat. Bareng ana wong Islam awam klunak-klunuk ning omah ora mbok arani taat. Iku berarti kowe kurang makrifat. Gawang ning omah sawangane kukar-kukur nganggur asal mukmin niat ninggal maksiat iku ya jenenge taat. Eling-eling. Niki penting kula aturaken ben taate wong mukmin iku akeh, nggih ben taate wong mukmin akeh. Dadi eling-eling ya dadi taat iku nglakoni perintah, ninggal pencegahan. Mulane taat itu kathah sanget, nggih gampang sanget. Mulane kena pas sumpah kabeh salat kok aras-arasen. Maca Quran aras-arasen wis pokoke wudu-wudu terus ya Allah alhamdulillah kula mboten ngakoni maksiat.
Ini penting kalau terangkan bagi saat ini kata tiang menyepelekan amalnya orang mukmin sing awam. Mau mergo sawangane ra tau salat qobliyah ba'diyah, ra tau Dawud, ra tau dalail, gak tau nganggo udeng-udeng wiridan terus dianggap ra tau. Nah, itu sing mari kita saling curiga padha-padha wong Islam. Mengenai Syekh Zakaria Al-Ansori ning kitab Lubul Usul ngendikan banyak ulama yang berpendapat sifat apa status hukum mubah itu dah ada. Itu di taman delok tengene kitab Lubul Usul ning bab al-ahkam khamsatun. Ini ku wajib, ora wajib, haram, terus halal, makruh, pokoknya sunat terus makruh. Sampeyan saiki tak bedheki. Mubah kok iso ana iku piye? Maknane mubah iku iso iya iso ora, dilakoni ora apa-apa ditinggal. Terus rata-rata ulama nyontokno iku turu mangan. Terus ada ulama yang mengkritik definisi itu. Saiki saat kowe turu iku kowe ninggal zina to. Ndak jawab mau. Ninggal. Saat kowe turu iku ninggal mateni wong to ora? Ninggal. Saat kowe turu ngrasani wong to ora? Berarti meninggalkan semua keharaman. Dan ninggal haramu wajib ta mubah? Wajib. Berarti kesimpulannya turu wajib. Orang iso barani mubah. Nah, mulane kata tiang dadi wali mergo mau turu. Tapi mulane turu ya istimewa cara Quran wa min ayatihi manamukum billah. Lah soal orang lebokno turumu salahmu dhewe. Mergo salah niat. Jadi kena ngantuk kowe turu bismillahirrahmanirrahim wudu ya Allah siap meninggalkan semua maksiat terus turu blek iku wali. Ya mboten kita nanda ijazah itu. Iku jenenge ulama tenan ngerti. Iku sing diceritakno Syekh Zakaria. Tapi Syekh Zakaria ya ora wong goblok terus ngendikan masalah kowe nak turu ora ninggal maksiat tok ya ninggal kewajiban. Subuh ya bablas, jatah nafkah bojo, bablas golek ilmu, bablas. Jadi status iku wong paling malaikat adab ya semangat, malaikat rahmat ya semangat. Ke malaikat adab sing didelok cah iki ninggal kewajiban. Malaikat rahmat dalam ngitung cah iki ninggal kemung. Lah karek akrab di malaikat adab dengan malaikat rahmat. Tapi nak kowe wong alim golek ilmu wis. Ninggal maksiat wis. Turune orang ganggu kewajiban. Maka semua turu berstatus wajib. Maknane wajib dulu mergo saat turu terjadi ninggal maksiat, padahal ninggal maksiat hukumnya wajib. Sebab itu Zakaria cerita dengan sudut pandang kayak ini hukum mubah ana ta ora? Mboten. Sare kula jagongan mbek ruhin dalu-dalu, sing ruhin rokok kebal kebul, jagongan mbek guyang-guyu. Kula darani masyaallah cek kita kan. Jagongan mbek kanca kok seneng. Kayak apa kalau nikmat kita ngenteni jagongan ning klub, jagongan mbek wedok-wedok sing udo. Kan dadi mak. Iya, tapi barokah kita taat jagongan mbek wong kriting seneng alhamdulillah, ora mak. Ora mas. Kalau melane tenggene kitab usul fikih ku nek definisi ngeten iki rungokno tenan. Wal mubah min haitsu dzatu. Jadi kabeh takrif kitab terus disempurnakan. Dulu takrifnya hanya gini tok. Mubah itu sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Tapi setelah ada kritik Imam Ka'bi, itu takrif mubah dirubah. Wal mubah min haitsu dzatu. Mubah dipandang dari definisi mubah itu sendiri adalah sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Kenapa diberi kata min haitsu dzatu? Karena mubah dipandang dari efeknya adalah bisa wajib. Karena saat Anda melakukan mubah, berarti saat itu juga Anda meninggalkan keharaman. Paham ya maksudnya? Paham ya? Saiki kowe mangan dalam durasi 30 menit. Mangan sego, mangan gedang goreng. Berarti saat durasi 30 menit itu juga kita ninggalkan maksiat. Mergo ora zina, ora maling, ora nyolong. Kan gak iso zina mbek mangan. Ya ora iso maling mbek. Paham sih kalau maksudnya? Mulane nak nglakoni barang mubah kon niati ibadah. Mergo saat itu Anda meninggalkan maksiat. Nah, problem Anda sebagai mukmin awam, sebagai wong ngene iki, saat nglakoni mubah iku kurang ajari yo ninggal wajib. Lha iku mari perkara misal ibumu lara dalam keadaan wayahe digone rumah sakit. Nah, malah isih turu. Berarti turu Anda berstatus meninggal kewajiban ngrumat ibu. Paham ya? Itu masalah kita.
Nah, mulane takrif mubah disebut min haitsu dzatu karena jatuhnya mubah bisa ke haram. Jika saat itu meninggalkan apa? Wajib. Bisa ke ibadah kalau saat itu meninggalkan haram. Paham juga maksudnya? Ya wes lah nak ngono. Awame wong Islam teng Indonesia iku sae. Mergi rata-rata nak ra duwe utawa ora ndek pekerjaan terus ning omah kukar-kukur ngitung reng nganti ora jumlah tikus sendiwat macam-macam. Iku ora kok wong timbang nglamun atok salat. Wong ora kepengin salat wong dene awak, ora kiai. Iki saya anggap baik itu mergo saat iku ora bikin kemaksiatan. Paham ya maksudnya? Ben kowe di husnudzon be awamul muslimin, ben gadah husnudzon ben apa awamil muslim. Piye agama iki dibangun atas nama apa husnudzon. Kanjeng Nabi di tangleti sahabat. Agama niku napa ya Rasulullah? Qol ad-dinu an-nasihah. Qalu liman ya Rasulullah? Qol lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi. Terus tak terus wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Jenenge agama iku nasihat. Nasihat itu punya niat baik siji ning Allah Rasul ning Quran. Terus wali a'immatil muslimin kowe dene atape ning semua tokoh Islam wa amatihim lan awam-awame wong. Kowe ngapi wong awam ora sekedar ke sedekah terus nak ketemu guyu manis juga. Juga menghukumi mereka bahwa mereka sering melakukan taat. Yaiku lewat jalur tarkul maksiat ninggal napa maksiat. Mumpun ngandel kula amin selamat teng akhirat. Mulane wonten sahabat Anas bin Malik, kula nak ndelok hadis nangis tenan. Anas bin Malik iku cacili alim candhalane Kanjeng Nabi. Pas Nabi mun sepuh badhe wafat niku. Nah ketemu Anas iku nasihati ngeten ya Anas. Tapi Anas pas niki mun gedhe. Ya Anas in qadarta ala antus bihawatum sia. Wa laysa fi qalbika vision ala ahadin fa'al fa innahu min sunnati. Nas Anas kena kepen dadi wong apik. Esok sore dadi wong apik. Sementing kowe pas esok dek sore, kowe mlaku-mlaku wae, urip-urip wae. Tapi wale safikol bika vision ala hatin. Sementing atimu ora ana kebencian, ora ana niat buruk mbek wong Islam. Wa dzalika min sunnati, kowe ngene iku wis nglakoni sunnah. Nanti kula suwun sing seneng ngopi, sesuk wis ngopi wae. Alhamdulillah iso ngopi, penting ora kecangkeman kelasane tangga. Senang melaku-melaku, bek kukar-kukur semua melaku, sementing wis musuhan bek semut timbang musuhan, sedang semata ini semut. Penting wis pokoknya. Karena kalau urip niku anggere dilapuri eleke kanca, eleke murid ora tau tak rungokno. Ciri utama wong saleh iku ora ngrungokno eleke wong saleh liya. Lah saiki zaman wis rusak. Wong nyebut eleke wong liya ku bangga. Lah yo ora iso ngaji, nyebut eleke wong ora kok. Bangga. Kok goblok kok nganti ngono. Gus sakniki kiai wis rusak kabeh, wong Islam wis rusak kabeh. Lah kena apa? Dijak ngene ra gelem, dijak ngene ra gelem. Wis rusak kabeh wis jawab alhamdulillah nang kiamat nang wis. Mungkin agak sensitif, dunia wis rusak kok gak ngambil sikap. Lah aku meneng ngambil sikap kok diridani Allah sing kecangkeman kaya kowe wis ngambil sikap mlebu neraka ngono. Dunia wis rusak kok tambah ya rusak. Kau ngendikane Kanjeng Nabi teng Sahih Muslim, idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Nalikane wong kok komentar wong sak donya iku rusak ora ono sing bener. Fa huwa ahlakum. Dekne wong paling rusak. Ke siji ujug nomor loro oleh hukum ora mesti bener. Nah, iku ya tasawuf mulane. Ya Anas in qadar ta'ala antus biha wa tumsiya walaysa fi qalbika ghisyun ala ahadin fafhat. Mane kula suwun mending jenengane watine selamat. Mbon nak sampean ape mlete-mlete lah, atene mlete bangga di HP api, bangga di rambut keriting, bangga marat iso gendut itu sakarep-karepmu. Sementing gak ngrugekno wong li sing kuru bangga ora mursyid telah iso gaya mursyid kuru. Jadi alhamdulillah bentukku wis bentuk wong akhirat yaiku kuru, kok sing lemu alhamdulillah Gusti kula lemu, mun gaya wong syukur alhamdulillah. Ngono wae. Timbang kowe komentar sana, komentar sini. Kemudian lewat media sosial. Jahil murakkab. Ciri utama wong apik nuduti eleke wong musliman satara musliman satara huwa. Saiki wong do ngeler-ngeler eleke wong
Muslim. Nangis lho, ora kelakuane wong-wong sing lewat WA lewat macam-macam. Aku lho gak berkutik. Wong iku yo kersane pangeran, tapi kula sampean sing ngaji kula tak anggap seneng kula tak kandhani. Sampeyan aku kudu nurut. Aku peminat neraka, aku peminat swarga kudu nurut. Ya wis iku dawuh Nabi man satara musliman satara. Aku itu tukang adu-adu layat khurul jannata namam ora bakal di swarga wong tukang adu. Dilatih. Jadi taat zaman akhir itu dilatih. Iku mau ngendikane Nabi ciri utama nasihat iku wali aimmatil muslimina wa amatihi. Ya dilatih soal kadang kecangkeman, kadang keliru ya oleh manusa tapi aja dadi mental. Ya jenenge wong oleh kepleset oleh keliru, tapi aja dadi mental saurip-uripe neliti eleke wong liya macam-macam. Mboten nangis. Ya niru kula lah sak kula ngaji, bar ngaji jagungan guyon wis niku. Nah wis kaya ora ono apa-apa urip guyon-guyon wis. Kula tak tirun bapak anggere isuk niku cep. Isuk niku senengane sarungan gak keturunan mlaku-mlaku penting desa. Mbek beto arto ketemu jayate mung ora dene disukani. Mbek beto arto 100.000. Bapakku menangi wonten pecahan 100.000. Tak kok itu yang temudi. Ndane dhek receh. Terus bariku maru. Maru wis dalem mulai. Ya ora nulis ben. Kula riyen janggal. Wong kula niku riyen nggih napa. Kula sangat fikih. Tapi kula ya kusnudon mbek bapak kula sesuai terang. Dari bapak, ngerti iso guyon ya aku parek pangeran, terasa guyon ya ora parek. Ternyata maknanya akhir aku iso syukur, kecangkeman komentari kejadian sing dikersakno Allah ya parek pangeran. Tapi nak amin misal ngeluh berarti kira pati ridho be apa sing dikersakno pangeran. Zaman akhir rusak wis dinas nabi, akhir zaman iku rusak. Dan sesuai skenario Tuhan rusak sik terus kiamat. Terus kami gremeng terus ngremengi sapa? Tak aku takok ke apa gremengi? Gremeng samu kejadian iki kersane sapa? Lho soal kowe gedeng maksiat yo gedeng tapi rasa kecangkeman teman-teman. Rumang samu maksiat itu sekian ya sapa? Terus kowe ape muni donya ora ana maksiat zaman akhir. Hadis sahih iku obong kabeh, ngalamat zaman akhir kakean. Mbok sing apik dadi hukum. Wis biasa wae, sementing kowe takluk karo Allah Subhanahu wa taala. Paham ini penting kalau terangno mergo taat paling abot ing zaman akhir itu ngeker utawa al-inkifaf an irdil muslim. Itu pada ulama ngendikan taat paling abot itu mencegah diri ngomentari, menghujat, mencapik-capik harga diri wong Islam. Padahal Nabi terakhir pidato yang haji wada adalah kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wong Islam sing merubuk jaga iku ora darahe tok ya darahe ya hartane lan harga diri. Wong dihujat itu harga dirine terjaga ta ora? Tidak terjaga. Eling-eling ngene. Wal maqalah ar-rabi'ah wal isrun. Te makalah sing kaping 4 wal isrun kaping 20. Iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh aslu jami'il khotoya. Utawi asale utawa pokoke sakabehane kesalahan iku hubbud dunya, iku seneng dunya. Lah sing diarani dunya iku apa wae ya te dunya iku ma perkara zada kang tambah apa mah anil hajati saking hajat. Jadi ngliwati hajat iku wis diitung dunya. Misale dia duit 1 miliar. Sing mbok pangan kan paling 50 juta. Ya 950 miliar ku anggap ae dunya nggo kompetisi mbek wong kafir. Ojo mbok anggap bae mudi. Ora apa-apa mbok kelola duwe, mbok kelola dhewe gak apa-apa, tapi niati nggo menyita harta itu ben gak dikuasai wong do. Iku ya oleh. Kesarate duwe iku hadza atauna famnun au amsik. Iku biwairi hisab. Dadi Nabi Sulaiman didhawuhi pangeran, "Man kita kei duwe akeh, tak kei kerajaan." Famnun ya oleh mbok kene wong liya, au amsik utawa ora usah mbok kene wong liya imsak. Tapi nak imsak niati ben harta iku ora kena wong fasik utawa ora kena wong do. Mane sing ngaji kula kena sugih kelar tuku tanah pinggiratan ya wajib tuku. Kok nak dituku wong maksiat dadi niklab, nak dituku wong pendeta iso dadi gereja. Baru kae mbok tuku kowe dadi rumah keluarga biasa. Ora usah mbok wakafno ning masjid, mbok bojomu gremeng. Ya ora usah mbok wakafno ning kiai, kadang kok tuwa-tuwa ora cocok. Sedekah ning kiai ya jaga akeh. Pokoke jare Nabi kena sedekah aja ngliwati sepertiga.
Jadi Nabi kurang tope. Nabi ku afdolul kholqi, api-api makhluk. Nak tasarruf ra ngarah salah. Iku wae disodakoi sak dhuwure sulus dihadiahi ra kersa. Jadi misalnya ana santriku misalnya Ruhin didik sak miliar. Kok sedekah Gus jenengan kula sukani 500 juta. Kudune kula ra gelem. Maksimal 250 juta. Mergo pinten sulus. Paham ya? Jadi nak iso sedekah yo aja nglangkai pinten sulus. Mergo Kanjeng Nabi zat paling apik wae disedekahi sahabat sebagi semua hartanya mboten mboten apa kers. Saya kadang iya ngono iku wong di tanah. Regane sak miliar ge pondok oleh luwih barokah dibanding gawe anak putu. Yo kliru blok-blok. Lah nek iku digawe pondok tiap anak putune melarat ah ngero pondok eling gara-gara iki lho. Aku ora duwe warisan. Eling anak putune sing ra di tanah. Pemene anak putune sing kos terus diceritani tanggane. Pondok sakmu nambani wakofe bang. Gak bener bagus. Ku mikir wong liya anak putune kos. Loro wis. Aku bolak-balik tawani tiyang duwe kata. Aku rata mau tahu bolak-balik dua kopi tanah tak takoi. Lagi gak mati, ya mati ke siapa? Sekarang putumu aneh-aneh. Boten bos, mana putu kalau orang mesti bener, nak pondok mesti bener. Mereka bu mulai gue ora bener, sudah kami ora bener. Aku rakyat sing gampang nompo sudah aku. Aku bocah ngelawan hukumnya kan ini nanti. Paling akeh solo sepertiga. Iku wae aja kena aku tok, gurumu ora aku tok. Wong sing berubah api ra kutok, kowe iso kerja dadi dokter ana sing nglantarno mesti dhisik ana macam-macam. Jogeman ora apik. Akhire nek ngapa masuk ke jiran ki tenan wis suwe opo tenan ngenyek wong kan. Oh, bocah kok. Ora bener. Paham ya, jadi ini penting. Saat ini hukum ini semati, wong wis do masyaallah. Enggak, wae pondok apik, madrasah apik, semangat, wong kon wakaf, kon sedekah. Apik ora nggih pondok tok, wong peduli anak putune ya. Apik. Maslahate agama ora ning pondok madrasah tok. Wong mikir anak putu ya maslahat agama. Iku ya perintahe Allah. Sampai Allah ngendikan khusus tentang itu wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaquha wal yaqulu qawlan sadida. Wong yo mikir anak putune kok ada di generasi sing lemah. Iku asbabun nuzule wong nak apik ora oleh berlebihan. Piye-piye kita duwe anak putu. Terus Quran itu ditafsiri Nabi nate dawuh ketika ana sahabat ape wakaf semua hartane Nabi ngendikan innaka antadzara warasataka ahniya'a khairun min antadzarahum alatan yatakaffafunan nas. Kowe ninggal anak putu di warisan sugih luwih apik timbang melarat jaluk-jaluk menu. So apa meneh anak melarate diwakafno pondok be madrasah iku dadi dendame anak putu wong iku ila yaumil qiyamah. Paham ya? Mohon tenan iki rumono, ana sing tukang nggih pondok nggih madrasah nggih semangat iku lek napa wakafan. Nah cara kula pondok ora dadi lah, kula ora dadi gedhe lah mung ruwet. Nah kecuali ke wong keramat, galau sing seneng kowe wong didik sak miliar kan cek 250 juta. Bariku ono ae di dhuwit 10 miliar kowe dikai sepertigane cek wae. Ya kecuali ke wong keramat ora apa-apa. Eling-eling ya, kula suwun agama iki mlaku iku ya ana sing hake publik kaya masjid madrasah hak publik iku ya oleh disedekoi. Tapi sing dibakas Quran bolak-balik niku yasaluna kama yunfikun. Mereka tanya kue Muhammad nak duwe luwih dikekno sapa? Jawabe pangeran ya, ulama anfaqtum min khairin yufalil walidain wal aqrabin. Saiki walidain iku masjid ta madrasah? Apa maknane wong tuwa? Jawab. Aqrabin iku kerabat apa pondok? Senajan toh engkau sabilillah ya untuk bagi. Paham ya? Tenan suku. Kadang-kadang wong ora nek seneng pondok iku ngekeki sedekah ponakane ra gelem, misanane ra gelem. Wong ora jelas kabeh, atau takeno pondok jelas. Ya wong ora gelem, ngantuk dhuwure jelas ora gelem kok sombong koyo. Ya kene yo seneng. Iya nek pondok jelas nek keluargamu ora jelas padha dhewe. Padha ora ro agamane. Ora usah ngono urip. Lha kula mboten sombong, kula nate dibawani tiyang duwe ke kata lah di atas 10 juta. Gus niki kula suka njenengan ya udah pasti kula jawab. Ibumu saya suka, saya tahu mbok kei keluarga pun sedanten terus didudono catetane.
Iki ibu kula tak kei dulur-dulur kula niki mun hak jenengan sebagai guru. Tapi kowe tak tampa boten kabeh. Ya perkara ora kok kula sok suci boten, guling-gilingan nak aturane Allah demikian. Ya aja wong ora kok sok suci, guling-gilingan nak aturane Allah demikian. Jadi kula baleni malih terus niki penting kula aturaken sing darani dunia iku luweh sangka kebutuhan. Nah, kebutuhan kita selain pribadi, kebutuhan jaga agama. Jadi kira iso misalnya ana wong duwe dhuwit 3 miliar, iku wajib disedekahno mergo wong urip ku paling mau butuh 1 juta nggo anak putu mangan. Dunya tanah ning kota utawa tanah-tanah sing potensi dienggo maksiat nak dituku wong liya. Kok mbok sita kuwe mergo ora mbok dol yo termasuk taat. Tinggal iki di tanah ning kota regane 10 miliar. Nganggur kosong. Mbok niati nak dituku wong fasik dadi niklab, nak dituku wong kafir rawan dadi gereja. Kowe nak niat ngono iku berarti niat sing diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku sing dimaksud Allah hadza atauna famnun au amsik. Kowe nak tak kei yo oleh ngekekno wong liya, yo oleh mbok imsak. Iku kabeh bigoiri hisab. Iku tanpa ana hisab. Tapi syaratnya mang pas sedekah yo sing bener, pas imsak niate yo sing bener. Paham ya? Setuju mboten? Awas ya terus. Engko gremeng lah pokoke. Tapi gremeng setan mesti ora ono ilmune gremeng barang. Wa hada atau una famnun au amsi. Dadi Nabi Sulaiman didhawuhi, "Man kita paringi ngene iku oleh mbok kekno ya oleh diem." Ya iku mau, nak mbok kekno wong ya sing tepat sasaran. Nak mbok imsak ya niati sing iku nak ngono tenan diwiri hisab kabeh tanpa napa. Iku kaya dawuh Kanjeng Nabi ketika Abdurrahman bin Auf, ketika sinten sing termasuk salah dina khulifun Ka'ab bin Malik. Iku do matur ya Rasulullah, kula niku dosa kula tata. Ini semua harta tak kasihkan jenengan fi sabilillah sebagai kafarah kesalahan-kesalahan saya. Terus ngendikane Nabi, ojo tak tompo separuh wae terus sebagian wae, tak tompo sebagian wae. Kowe kudu ngimsak sebagian dunya 6. Terus dawuh Nabi fa huwa khairun laka. Ora mbok kekno kabeh itu fa huwa khairun lak. Nah, kula yakin nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener-bener mursyidul ummah, bener-bener nasihul ummah. Posisi diuntungno duwe loyalis donya dikekno kabeh Nabi ora nampa. Iku kejadian sing dialami Ka'ab bin Malik, Abdurrahman bin Auf. Ana nek kejadian sing dialami Abdullah bin Jabir bin Abdillah. Iku pas sampai kabundut, ini ape wasiat semua hartanya diwakafno. Mbek Nabi boten bareng. Tak sedekahno separo ya Rasulullah, separo iki kakean. Dinyang. Pertama PKB ora oleh, separo ora oleh. Terus Nabi ngendi bocah iku muni sulus Nabi sepertiga. Wasul sukasir sepertiga kakean, tak kodang dari Nabi sepertiga wae kakean. Terus Nabi ngendikan innaka anta dzara warasataka, ono kiye sing maca intadzar ge samine manane. Innaka anta dzara warasataka ahniya khairun min antadzarhum alatan yatakaffafunan nas. Di kula suwun sing biasa narik sumbangan kangge macam-macam eling ngendikan kula niki. Nggih sak kadare wong mukmin yo kadang butuh ditarik sumbangan. Nek ora yo lali tenan, paham nggih. Nek narik sumbangan aja narik mboke, paham nggih wong nabi sing apik ora kersa narik napa? Mboke. Kuwi sing ra jelas maslahate narik mboke. Wong sing jelas maslahat. Nek nabi tasarufe mesti Mas. Hal iku ora narik sak mbok. Mboke muk sak ka. Kuwi ora mesti maslahat. Narik sak mbok. Misalnya kau protes pulau, tapi nak digo masjid kan mesti saya ini. Masjid kok kelola kue udah api nganti sepiro. Wong pengelola ini terima kue lah. Pamiling-iling itu hebatnya kan Nabi. Jadi perkara ini ngoten, jangan sampai agama ini jadi problem bagi sosial. Nak wakaf tanah pondok kakean, terus anak putu nih wakif randuwe tanah. Tetep dekne komentar gara-gara pondok iki aku randuwe tanah. Berarti agama tapi jadi problem sosial. Eling-eling tenang iki, pokoke sing hati-hati nang narik sumbangan, ana wong terlalu loyal kandhani aja kakean.
Soalnya wongnya suka bergedu di duit 1 miliar. Nah, ngamal ning kowe setengah juta, setengah miliar itu ya orang nganti ngelangkai pinten sulus. Senepot sudah kaya melarat, duit ning omah 200.000. Iku sedekah 50.000 wae. Waduh wis kakean. Eling-eling. Al-maqala aslu jamil khotoya hubud dunya. Diarani dunya iku mazada anil hajat, termasuk hajatid din. Ya, jadi aja maknane mau hajati pribadi tapi termasuk hajatid din. Jadi kalau ada orang punya miliatan, punya tanah berhektar-hektar, asal itu dalam konteks hajatid din tidak termasuk dunya. Kaya zaman Suki Sayyidina Utsman, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, duwe miliatan, mungkin triliunan kalau sekarang. Tapi enggak dilarang Nabi, mergo semuanya disediakan fiddin, disediakan apa? Fiddin untuk agama. Wa aslu jamil fitani utawi asline asal usule sekabiane fitnah iku mantul usyur iku nyegah ngetokno zakat. Usyur iku 1/10 sangka kewajiban apa? Kewajiban apa? Zakat. Wa zakati lan nyegah. Wa ada utawi iki min atfil ami saking atafi am alal khos ing atafi khos. Mesti lafat am diatofno ning lafat khos. Li anal usyura karena satune kewajiban 1/10 iku khosun tertentu disuruh iklan tanduran wa thimari lan buah. Wa zakatu te zakatu samilatun iku mengkuli dari kamane mengkono usur lan buiril usur. Jadi Imam Nawawi ku ya tukang protes. Tapi wong alim. Jadi Ibnu Hajar al-Asqalani iku ngendikan ngeten. Riwayat. Asal usul fitnah iku wong ra gelem nglakoni zakat 1/10. Terus Ibnu Nawawi nerangno kenapa 1/10 itu hanya bagian dari sekian aturan zakat. Ada zakat-zakat yang jumlahnya tidak 1/10. Yaitu misalnya zakat ijarah pinten? 2% setengah berarti pinten rubuul usyur pinten? Di kula baleni malih ya carane dadi wong alim tak warai iki. Kan ning kene mau diterangno asal usule keelekan nyegah zakat 1/10. Padahal tidak semua zakat bentuknya 1/10. Mulane saya nawawi nerangno iki ataf amalan khos li anal usyur khosun bizuru was simar. Tapi ada zakat-zakat yang tidak misalnya zakat tijarah pinten? 2,5% berarti pinten rubuul usyur. Jadi tak warai nggih matematika Arab kula bolak-balik. Kula nate ketemu pakar matematika. Niku gawok mbek kula. Perkarane matematikane cepet. Matematika nasional sing diulang ning sekolah-sekolah niku matematika sing corong bodho iku rapati iso mikir. Kok langsung 2,5%. Dadi mikire kesuwen. 2% iku piro? Nak wong Arab mboten. Dadi nabi iku kan ummi. Ummi iku lugu, nak marahi tapi tambah pinter. Wong Arab nak daran 2,5% iku rubuh lusur. Dadi gawe angka besar terus dikecilno. Mergo 100 usure piro? 10. 1/4 10. 2,5. Berarti nek kowe didik 100.000 usure pinten? 2.500. Jadi wong Arab carane ngoten. Jadi gawe angka tahapan. Jadi muni 2,5% kan nang berarti kowe kan gawe para gapit. Terus rugi nak ora iso lho ngene matematika betul piro nggih di sekolah. Ya 100 seperti 2,5% kan kowe mikir gawe para gapit. Pemene ono angka 0 dibagi loro kan ora kira iso. Iki kurang ini 0 kok dibagi. Kan ora dene bilangan minus terus 0 kayak siji betul orang arah mikir berjajan mulai sekolah ngono tok. Tapi nek hitungan Arab tak warai ya. Dadi wong Arab nek itu kula ku apal matung. Kula riyen nate mulang faraid. 100 usure piro? 10. Berarti rubuke 2,5. Jadi gampang, misalnya 1 juta, zakat tijarah itu 2,5%. Nah cara fikih rubuul usur, 1 juta usure 100.000. Berarti rubuke 20.000. Berarti 2,5% 1 juta itu 20.000. Tapi mikirnya kan bertahap, 1 juta usure 10. Mulane diarani rubuul usur 1/4 1/10. Cari dulu 1/10-nya, udah paham? Cari dulu. Berarti 1 juta 1/10 100 usure 25 kan lebih gampang. Artinya mau bodol lah keriting lah iso. Paham nggih? Paham ya? Lah engko misale zakat zuro ning sampean delok ning kitab takrib. Zakat zuro nak ora dibiayai lewat alam iku usur. Tapi nak dibiayai nisful usur. Separone 1/10 mergo ngono. Kowe ndek kepanenan sing ora mbok biayai.
Untuk panenan 10 juta. Berarti usure 1 juta. Nisful usur separuhnya 1/10. 5 juta. Lah saiki ning gone MUI ning fatwa-fatwa lasis Indonesia itu doa enggak bahasa nasional. 5% gitu nggih. Sampai sebelum boten yang muni 1/10 sampai 1/20, nggih. Nggih 1/10 tapi 1/20. Lah iya nak sak jutane 100.000 kan berarti 1/10. Nak 500.000 1/20. Jadi sing biasa matematika Arab koyo kula malah repot. Perkarane 1/20 dadak sak juta dibagi ayo kon rugen kon maro gapit sak juta dibagi per 24. Mikir. Mbok nak solusane di kalkulator ya ora ora. Tapi nak matematika Arab gampang. Sak juta goleki 1/10 kan gampang. Piro? 100. Iku nak ora disirami nganggo diesel. Nak sekali nganggo diesel separone 1/10. Berarti 50. Nah iku wong Arab nak melane nek fikih-fikih gampang. Insuqiya bima ilmator fa alaihi al usur. Wong ngene-ngene fa alaihi nisful usur. Jadi wong dikei pikiran tahapan, paham ya? Nah tapi saiki wong ra ono, wong alim waras gak ono. Sing seneng barokah ngaji sithik-sithik. Om sallallahu Muhammad, kok golek barokah paham ra paham piye karepe. Wong Nabi ngongkon mikir kowe malah wiridan. Selawat yo ana tempate, kan apen selawatan sing apik, wudu, madhep ngulon selawat. Aja go pelarian gak gelem mikir. Saiki Kanjeng Nabi mbok napa? Pelarian. Ngaji ra gelem mikir tenan Fatihah gurune Al-Fatihah. Yo Fatihah yo ana tempate aja kok pas ditakoki malah. Kulo sering dimurid tuh goblok tapi khusyuk ora karuan. Serane mate guru, cung ki wae mikir awake mate kae. Wis repot khusyuk murid. Sering repot. Cara Imam Syafi'i mbok siarawi kuwe ning sareane yo nangis tenan. Men Fatihah terus bareng takok hitung zakat tijarah kira apa. Jadi waktu yo mikir, wae Fatihah yo Fatihah, wae sholawat yo sholawat, wae mikir kabeh yo ana aturane. Justru kena nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing hadir dijiwai aja dienggo pelarian. Aja dienggo napa? Pelarian terus teng dibak berjanji kan nangis tenan kula Mas. Terus hal tuhammil li rasail ayyuha syauqul jazil. Jadi luar biasa nanyifati ya Rasulullah engkau adalah zat sing gawa rasail ayyuha syauqul jazil. Zat sing pantes dikangeni. Walau anna sa'aina kulla waqtin li Ahmad maulidan qad kana wajib umure pembok entekno nggo ngelem nabi iku orang arah cukup nggo ngitmai nabi. Termasuk dintekno nggo ngitmai nabi, kita ngitmai ajarane Kanjeng Nabi. Carane ya misale mikir zakat iku 1/10. Nak dibiayai 1/10. Oh yo kok katut ngono. Nisul usur koyo bocah kok dikandani cek angel yo. Kowe wis kadung Islam Nusantara cek angel di. Wis sesuk mantau lho diajari tenan. Usur ambek nisul usur rubuul. Usur. Lah kok nek nggone bab ghanimah yo tis'atu a'syaril usur. Pokoke wong Arab senengane muni usur. Jadi misalnya bab ghanimah tis'atu a'syaril usur. Songo saka bagian songo sing sangka lahir 1/10. Pokoke wong Arab senengane gawe bilangan. Jadi mulane ning Farok itu ana masalatul gharawain. Masalatul gharawain ana jenenge nisful bab. Ana apa? Nisful bab. Nisfun sangka seluyan. Jadi wong Arab itu pokoke ngoten tak warai. Mboten ben sampean ngerti mergo niki ilmune Quran. Misalnya Allah ngendikan wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusan. Nak ana ghanimah pokoke bagi pro 5 sik. Sing khumus 1/5 sangka pro 5 dikekno Kanjeng Nabi. Sampeyan delok tenggene takrib, tenggene bajuri. Wa arba'atu akhmasiha kekno iki berarti bagian 4 sangka barang wis dibagi per 5. Jadi taruh saja kowe perang mbek wong kafir. Untuk aset 1 miliar. Wes iku pokoke penting dibagi 5 sik. Berarti pinten sak miliar bagi 5 bro. 200-an.
Wes 200 iki bagiane Kanjeng Nabi. Fa annalillahi khumusahu walir rasul. Berarti nek wis kalong 200 kan ijek 800. Wong 800 nek ning fikih jenenge arbaatu akhmasiha. Bagian pondokan papat sangka bagian takhmis. Sangka bagian apa? Takhmis. Berarti 800 iku 4 bagian. Lah ya mau perbagiannya kan 200. Berarti kan terjadi 5 bagian. Berarti nek ijek 800 ijek terjadi 4 bagian. Iku jenenge arbaatu akhmas. Kula niku kan mulang fikih teng sarang, teng narukan, teng sedan, teng budi. Anggere mulai hitungan caiku mesti bocah kepingin. Perkarane karepe yo kelok Islam Nusantara mah. 1/20, 1/10. Wis wis tak tobat to ngeten iki. Terus do lumayan. Kok gampang kok luwih gampang. Ya mengko cara aku pancen luwih gampang. Kula jajal teng anak-anak kula. Kula anak kula sing barep tasbihan niku juara matematika teng SD teng SMP. Dia juara sak kabupaten, perkarane matematikane yo ora lazim, tapi gurune dosen perkarane kulino. Dene latihan nang SMP ngaku matematika Nusantara, terus kulino tak ulang matematika Arab. Matematika niku umroh farid. Jadi dia ilmu loro. Terus uteke cukup. Dadi iku penting utek cukup ya penting. Tapi ora uteke ra cukup kan. Lah rugen diulang sing mulang dikit. Terus Fatihah. Dan ini kita hadis bin nikmat. Jadi agar bilang kan serwet-serwet itu takon ngitung model Arab. Jadi dia yo nganggo matematika nasional. Tapi agar puring tak hitungnya model Arab Pak. Ya sama. Jadi hati-hati ke Arab kalau misalnya zakat itu usur, atau nisul usur. Berarti nak 1 juta diusur nose 100.000. Berarti nisul usur 50.000. 1 juta diusur nose 100.000. Rubul usur 20.000. Gampang dia. Wadange lewat. Terus buat ini jadi kalau riyen itu sekolah itu ya ora seneng kalau riyen tapi ya tetap bisa jadi napa ya nggih pokoke ngoten mulai kok ada anak kiai kok terus Gus Dur pinter Gus Wakil ya pinter rata-rata anak kiai pinter mergo bapake yen wong alim sing mulai ra pinter iku pancen kiai ku ya ora pinter sampai apen diulang agar sekolah diulang ngirit ya bapak angel lakurin tak fatwane ngirat bocah akhirnya ngirit sak uteke ora tahu dimotivasi ilmu kok nanti sani sering dijaga matematika SMP ya maksudnya mboten melok garap ditakoki Pak ini kalau menurut Arab di matematikane Kanjeng Nabi jadi didarani matematikane Kanjeng Nabi Pak kan tak latih jadi ku bahasane Nabi. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan rubul usyur nisful usyur. Nabi ngendikan zakat iku ngono. Lha sok apa yo gampang nopo ya teman gampang itu. Ora gampang piye? Misale 10 juta diusurno sik sak juta. Nisful usyur setengah juta, rubul usyur 250. Kan jelas ya kan. Paham ya? Gampang di. Matematika Kanjeng Nabi. Paham ya? Awas nak ora iso. Jadi, kalau nu kepengen kalau tambah tua tambah mulang kalau ada cita-cita soal apa mati kalau sering mulang fakir. Saya kira dari jenam mulang tasawuf benda perdigasan kalau nak tua gentenan mulang nopo. Oke. Tapi kalau nganti sani modal fakir. Kalau teng modal kalau modal takrib mulai nyai nganti sani. Kalau nganti lali hatam takrib yang beronu lali. Nah, ambek caca sarang kalau modal mahal di kitab fakir tertinggi tenggene pondok-pondok ini kitab mahal di Saudi Fathul Wahab kitab mahal. Kalau lagi modal mahal. Akhirnya kalau kulino matematika, tapi kalau aslinya ya orang pakar matematika bukan sakit, bukan pakar matematika. Tapi orang kok terus raiso, kok sampean di rugi dulu suruh pos. Orangnya gini dok, kan 1 juta, besok sewa kedua ke 1 juta, kurang deh. Wah, nah dorong kalau ya ke 100.000, ke 1 juta hisapnya ke 100.000 rapati ya ke. Lagi jari musonab dilurusno, maksudnya dawuh iku. Ora kok maksude ngono ga mergo li anal usyur ku khosun bisuru was simar wa zakat samilatan lidzalik wal zakatin naqdi wal an'am wa zakatil badan. Padahal zakat liyane kadang sebagian apa usyur utawa nisful usyur utawa rubuul usyur. Jadi mau ya. Saiki ora.
Jika enggak dibiayai maka 1/10. Kalau dibiayai 1/20. Wala dadage para gabet barang ini. Wal maqala al khamisa wal isrun te makalah kang 5 lan 20. Iku kila didhawuhna. Al mubirru utawi wong sing ngakoni bitaksiri kelan pepeko. Abil adzi tegese kelawan apes ngrasa lemah anit taati sanging taat abadan ing dalam salawasi. Wong sing ngrasa setiap taat uga ideal, iki ana salah, iku mahmudun iku dipuji. Mergo paling gak ngilangi ujub. Lawal ikraru utawi ngaku bitaksiri kelawan anane pepeko. Rasa gak sempurna gak ideal iku alamatul qabul, iku alamat ditampa. Kene apa kok apik li annahu krana sak temne ikilah al ikrar bitaksir li annahu li annal ikrar bitaksir. Wong kok ngaku ana salahe ana ora ideal iku berarti isyaratun iku isyarah ila adamil ujbi maring ora anane sifat ngrasa bener dhewe wal kibri lan ora anane sifat sombong. Jadi kena ibadah kok ngerasa gak ideal, ya niati wae ngilangi ujub lan niati sombong. Niati ngilangi apa? Sombong. Jadi li annahu isyaratun ila adamil ujbi wal kibri. Wal maqalatu te maqala as-sadisa wal isrun kang 6 lan 20. Berarti pinten 26. Kila dindhawuh apa ngene. Kufranun nikmati utawi ngafiri nikmat iku lumun iku kuwodo utawa elek. Sampai mana nih bentuk baru kayak gue kuno-kuno lumun ku awodo manane elek. Wong kok mungkiri nikmat, kufrun manane mungkiri nikmat iku tercela. Ai adamu syukri tegese ora anane syukur lin nikmati maring nikmat iku dalilun ku bukti ala danaatin nafsi ing atase rendahe jiwa nendahe awak-awakan manane rendahe jiwa. Wong kok ora gampang syukur, bahkan ngingkari nikmat itu bukti jiwane rendahan. Wong ora iso syukur berjiwa rendah. Wa suhbatul ahmaqi utai ngancani wong kumprung iku maknane kumprung. Kumprung ku goblok. Sing ora gobloke iku jenenge napa? Ahmaq. Iku syukmun, iku mari elek. Wa te ahmaq iku wadi usai iku wong sing letakno perkara fi ghairi mahalli ing dalam ora panggonane sek. Ma'al ilmi sertane ngerti dikubhihi kelan elek sek. Sesuatu diletakkan tidak pada proporsinya padahal dia tahu. Iku sumun iku ora ono bener. Sumun iku elek sing elek. Mulane wong Arab nak darani tasaum, napa? Tasaum ku mari elek. Nak mari apik wong Arab darani tafaul. Arep-arep apik wong Arab darani tafaul. Nak potensi elek wong Arab darani napa? Tasaum, napa? Tasaum. Ai ghairu mubarakin. Maknane sumun ai ghairu mubarakin tegese ora diberkahi. Kama kala kaya kamarawa kala ngriwayatna sapa At-Tabrani Imam Tabrani an Basyir annahu sa'na Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi isrimil ahmaq. Isrim mutusa hubungan sira al ahmaqa ing wong sing kumprung, sing geblek bikasril hamzati warra isrim. Kaya wajane idrib niku. Ai iktok tegese mutusa sira wudahu ing seneng ning wong ahmak. Kowe geman seneng wong bodho. Mbok sakene oleh ora mbok seneng. Mbok senengi rak mitra, mbok sakene rak kowe posisi sakake oleh, tapi mbok kancane ora oleh. Mergo rumuse ku tambah ra karu-karuan. Nggih rumuse ora karu-karuan. Ini mah gara-gara belajar ning Mesir suwi utawa ning kono suwi terus nganggo adat Mesir mulai. Berarti padha karo go tanduran sing ora urip ning Indonesia. Tapi kira usah gedeng. Senengane kok ngutus ngukumi wong liya, mboten nasihati buyut-buyut. Buyut-buyut kula nganti bapak kula nasihati. Wis kaya alim kaya apa tetep kudu nggawa tanduran sing urip ning. Ya makanan paling apik ya kurma. Tapi mbok tanduran Indonesia ku ora urip. Wis saiki dakwah sing penting Mas. La tusahibhu tegese aja ngancani sira ing Ahmad. Mergo likub fi halihi krana bangete eleke keadaane Ahmad. Aja kancani kok mbok kancani wali anat tiba akron saat meneh watak iku sarraqatun banget nyolongi. Watak itu saling mencuri, maknane saling meniru. Napa saling napa meniru? Waqat yasriku lan terkadang nyolong. Apa topu ka watak sira
Minggu saking wong ahmak, engko nang wataam sing ketulak. Nah, dawuh Kanjeng Nabi ning hadis yo malah ngrene. Kancanan wong medhit iku mari laknat. Kancanan tok mari. Mergo perkarane ngeten. Misale kula lomo, misale ngene. Kula lomo ruhin duwe gawe misale resepsi. Kula biasa lomo misale buah 200.000 dik 100.000. Ora kepikiran, kepikirane ngekeki sing digawe 100.000. Bareng ngono kula kancanan wong medhit. Wong medhit itu pertama berkat dibuka. Aduh, buku 100.000 kok mau untuk ini. Wah, kudu juk berkat loro. Sesuai kan mengilhami wong sing biasa lomo di pikiran dagang. Wah, nak buwe 100.000 untuk berkat sitok rugi, berkat kira-kira mau nek 30.000 mek loro. Loro cek kurang wah mek telu. Jangan-jangan saat logika Anda itu digunakan kue terpancing mbek logika itu terus kue dari ibadah ikhlas ngekeki kanca akhirnya di kepikiran dagang. Mulane jogeman kancanan wong medhit, kancanan wong ahmak. Jare Kanjeng Nabi jogeman kancanan wong medhit, kancanan wong ahmak. Wong resiko ketularan. Mulane kula nu mboten purun, kancanan wong medhit itu ora gelem, mbak saleh ora gelem. Pikirane ku racun. Pikirane napa? Racun. Repot, logika sing terbangun itu repot. Misalnya nyalami kiai ini itu pedak sawal, itu 100.000 udah kepake, 200.000 udah kepake. Pikirannya dia 200.000 wae. Padahal nak setahun salam templek pisan 200.000 dibagi setahun saulane piro. Ayo rek norokin ngon para gabet. Ayo ngeri. Kok ngeten sing kula rasakno niki wis kudu tobat tak tobatno saiki nak masalah matematika, masalah hubungan dhek pengira. Rata-rata wong nak ahmak ku darani kaji ku larang mergo 40 juta. Waji kok larang 40 juta. Mergo kesuwen oleh medhit ngetono dik 40 juta itu larang kanggo kaji. Padahal umpama pikirane rumah mboten ngoten. Kaji mok 3.000 ora ono nanti kula hitung mok 1.500. Sampeyan saiki hitung ngene ya. Wis tak hitung sebulat ya mok ana pecahan ra iso. Nak sedina 2.000 sak wulan ki didik piro? Tidak juta. Pinten? 6 pinten? 60 kan? 60.000. Sedina 2.000 lho kan. 60.000 nak ping sak wulan. Ping 10 wulan gawe kok sing bulat ya ora usah 12 wulan. 600.000. Nak uripem 10 tahun 6 juta kan? Berarti tiap 10 tahun 6 juta. Nak uripem 20 tahun 12 juta. Iku piro? 20 tahun lagi. Nak 30 tahun 18. Nak 40 tahun 24. Nak swidak tahun 3. Rata-rata wong umure 20 tahun. Iku umpama ngamal nggo pangeran 40 juta kira-kira sedina mok 2.000. Iku mok tak hitung 10 wulan. Lah kowe bedina rokokan ngalor idul ngopi utekem lho, wetengem nggo biaya pira? Sing ora kebutuhan primer. Nggo ngopi, nggo tuku pulsa. Rata-rata 10. Lu dijaluk pangeran 2.000 sedina kecangkeman muni. Nah, mergo kesuwen kancanan wong medhit iki kesuwen. Dadi uteke yo medhit pisan, medhit kerdil bisa. Mulane kula nu kaji plus tak hitung ilmu ragus kok dhuwitmu akeh kaji plus. Nak kaji plus itu 1 juta ro. Zaman kula kaji plus 1 juta. Iku berarti sekitar sedina mok 5.000. Iku nak sing umure swidak, nak sing umure 80. Luwih irit kan? Sing ra mati-mati iki. Paham tak maksud? Wong ku kulino jogeman kancanan medhit uteke iku sempit. Iku mau pedak sawal sowan kiai ini nyalami 200.000 jare wagi mergo 200.000. Mbok wis kali-kali diitung nak 200.000 per setahun itu sedinane mau piro? Rp5 mbok 10. Mbok yo mikir ora kok kula ngongkon sampean lomo ora sing sepakat medhit terus ora apa-apa. Tapi yakinlah iku goblok. Mulane jogeman saiki muni kaji larang wis tobat sik sangka masalah omongan jogeman. Allah gak ada adat yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nganti Allah majibno haji iku mesti hakikate murah. Mergo diitung dewawu. Logikane rata-rata wong umur 20 tahun. Kira-kira sedina nabung 2.000 iku wis cukup nggo kaji. Yo meskipun kowe saiki prakteke gak kaji, yo prakteke medhit, tapi yo aja janggal mbek syariate Allah. Mergo syariate Allah hakikate sedina mok 2.000.
Paham ya, mulane iku eling-eling ben kowe entuk ridane Allah, aja geman ke tentang syariat nganggo utek medhit. Dadi omonganmu dijogo. Ngan kula lu janggal ya akeh wong saleh, brigane itikaf tak tapi mboten kaji sakniki larang. Ape tak wamuk wong saleh, tak mbarno cek gobloke. Kita sebagai ulama kudu ngomong terus, wong dilatih logika, sing dadekno wong yakin nek agama ini gampang. Mergo Allah mboten gadah adat majibno barang sing berat. Mohon paham niki. Mareni nggih ndarani milik kaji napa? Larang. Nemu nek takok, kaji larang ta ora murah. Lah ora kaji, salah langkah awal-awale. Ngono ae. Wis iku malah ape. Iku jenenge Rabbana dzalamna anfusana. Setiap satu kebijakan salah kita menyalahkan diri sendiri. Ora kok malah nyalahno syariat. Setuju ya? Mohon tobat ya. Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir. Sing kliwat-kliwat muga napa sepuro. Lah ora tak wong, "Hen kaji murah larang, murah." Tak ora kelar salah langkah. Wis coba. Kulon kadang muangkel tenan. Kulon bolak-balik lho. Lunga mbek wong medhit. Uteke wis ora sambung gitu. Ya Allah, kok iso. Misale marung, wis lesu marung, bareng ngono entek 20.000. Pikirane dekne tek 10.000. Kok larang tuh? Gak murah. 20.000 mestine 10.000 Gus. Gak murah. Kena ramangan mati nyawamu regane 20.000 kok larang. Pikiran kok ngono, biasa wong waras sawi lama telopon. Pokoke sekali-kali ana rondo melarat di warung, mestine 10.000 ke dikental 20.000. Nak pancen niate ngentel alhamdulillah sedekah mbek bakule wong Islam nomor 2 Gusti cek murah, njogo nyawa kok biayane mok 20.000. Waras kadang-kadang nek opo sih. Mulai terus saya kira kalau mau kancanan, iya aku ketularan ini masalah, iya nanti ketularan aku, dan aku sing ketularan uteke. Opera-opera musibah innalillah. Mulane jare Sayyid Ali Zainal Abidin nak fatwa ngono, aja ngancani wong liya. Pertama disebut aja ngancani wong medhit ngrusak utek. Ngrusak utek. Pikiran kita mindset itu terus keliru. Paham ya, mulane sekali-kali kowe ngono mos, anake pakane sing enak seneng, barang tek 100.000. Kok iki larang, Pak? Murah. Nyowo iku gak berat, kowe gak. Kok dikawal mbek sego sing 20.000 sisa urip murah iku nek. Iku pikirane wong waras. Pikirane mana? Tapi lombok saya kira Gus kamu nyawa kawal mbek lombok pedes kabeh. Sing primer maksud kula sing napa? Mboten iki guyon tapi tenan, nggih guyone kula iku jek luwih bener timbang seriusmu. Mareni nggih. Nang kula niku kula sering ngandani bojo kula anak kula. Di omahku iku elek, perkarane aku nak bangun omah api iku ya kuat. Tapi ayo do bangun seneng Kanjeng Nabi. Wis ayo do sowan Nabi. Bojo kula tak daftar haji, mungkin setahun malih nomor kali tahun malih haji. Hasan iki tak ajak sowan Kanjeng Nabi. Perkarane kula sederhana. Tak cilik saiki nak sekolah sedina sangu 5.000. Anak kula niku sangune 5.000. Nak sing SMP 10.000. Berarti sak wulane piro anak 10.000 ping 30 dina? 300. Setahune piro? Wis ke 10 model rugen itu dia sekau sarolas. Pirahin? Wis 3 juta. Bener? 3 juta. Anak SMP 3 tahun 9 juta. Lah mulai SD. Piro? Iku ambek umroh larang di BSD SMP. Lah iya mulane wong yo mikir, mulane kula niku sowan Nabi Mbak Hasan ora krana dhuwit kula kathah, ya tak terangno ngono. Sesuk bocah iki ya paham. Ya tak latih. Cara anakku iso matematika mau. Anak ruwet terang matematika mbek bapak. Pak kok ruwet dhuwit ra kekno nang wis. Dadi nak mikir ngono iku ora ana agama sing berat. Nggih hakikate kita sing berat abot ambek nafsu. Bedino mbok rokoki cangkem mbok tukokno kopi iku biayane piro. Nak beras dimaklumi pangeran primer. Sing ora primer. Anda untuk hidup yang enggak primer berbiaya berapa rata-rata satu hari? Go pulsa, go rokok, go ngopi, go jagungan ra jelas. Piro rata-rata biaya mestinya. Go sing ra jelas. Ana 10.000 wong sing melarat. Ana ya tetep. Lagu melarat to selera. Ya Allah, suka-suka ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa rabbana wa ghufranaka
Kufra. Untung Kanjeng Nabi sayang be umate. Donga supaya untuk diskon Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Dadi jare Kanjeng Nabi dawuh ora ana nabi kaya aku. Kabeh nabi umate diwarai nak salah lagi diwarai carane istighfar. Aku ora. Umat kurang salah wis dikei penangkale. Iya. Terus setiap mulane ketika Nabi ukti itu az-zahrawan termasuk apa akhirul Baqarah. Hadiah terbesar Allah ning aku adalah aku dikai akhir surat Baqarah. Wong urung salah kok wis dikai penangkale. Salah yaiku kita donga Rabbana la tu'akhidna in nasina. Ya Allah, saya bikin perjanjian sama jenengan. Suatu saat saya lupa atau salah, ampun kei sanksi. Lho urung wis. Dadi sing perjanjian sik. Mulane umat Nabi pas salah-salah ya men selamat wae ngamen donga Rabbana la tu'akhidna inna sidana Allah. Jadi kalau kowe kancanan terus ngomong ini, setiap saat salah maklumi. Oke, terus ngono. Lah terus ngendikane Kanjeng Nabi, hebate meneh Allah ngendikan na'am. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Ketika Nabi lan umat donga Rabbana la tu'akhidna inna sidana Allah. Allah faqala na'am, ya mata turuti. Jadi kita itu urung salah, urung lali, urung terjadi, wis di perjanjian be Allah. Tenan Gusti yo setiap saat, suatu saat. Kok kula salah? Sepuro lho Gusti. Allah jawab. Nah, kiai-kiai ra roh filosofine mau digo tahlilan. Sing tahlilan ra roh maknane, sing kritik yo ra roh maknane iku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mau banter-banteran. Lah kali ora sane lho salah maka sepatu ali terus sing kritik ngono ku mak roh karepe tau. Lah kuwi apa roh? Padha ra kritik-kritikan. Lajane iku filosofi ayat iku luar biasa. Mergo di antara nabi ku bangga syukur mergo dihadiahi akhir surat Baqarah. Mergo ana hadiah saka Allah wong urung salah kok Allah wis jawab. Nah. Ya donga iku donga nakalan to. Robbana do pangeran kita la tu akhid ampun ngekeki sanksi panjenengan. Cara iki kok ngono aja nakrapi jenengan. Nak ing kita inna sina lamun kapan-kapan lali kita atau kapan-kapan salah kita. Tenan Gusti yo. Niki perjanjian setiap saat kula lali langsung sepuro. Pangeran ngendikan. Nah. Lan kula nis kebal kula niku ning ndi kok pede. Gus kok pede terus kok ra ditus. Wis dijanjian mbek pangeran. Enak ae kok. Terus kadung dijawab napa? Nah. Paham ya? Mulane dablekku mbek dablekku beda ngawur pada-padano. Dablekku asli. Maksudnya iku ora krana eling pangeran gak asli. Nah, dablek kula mboten mergo wis mau yakin pangeran jawab napa? Nah, jelas wong hati sohe ora ngarah bodho mesti dijawab napa? Nah. Dikura warai ya aja geman kancane wong medhit. Mari cara berpikir Anda ketularan logika wong. Oke, jadi misalnya kayak marung sing duwe wong ora duwe. Terus kue mangan, terus kue dikemplang, terus sang 20.000 dikemplang 40.000. Asal sing duwe wong ora duwe lho. Nek wong sugih kan dolim, wong sugih kok ngemplang wong melarat kok sing kue mbek sing duwe warung sugih sing duwe warung ku dolim. Tapi nek sugih kue ke dikemplang aja darani iku dolim. Anggap ae Gusti masyaallah saged mangan nek 20.000. Cek hebat jenengan nyawa kok mau dijogo mbek dhuwit. Murah ta larang nyawa dijogo 20.000. Murah. Wong nek loro ning ICU yo entek jutaan. Iki mau trimo mangan terus ICU. Alhamdulillah. Iku logikane wong lomo. Nek nek medhit gak ngono. Warung iki kok larang. Muga warung liyane no piye? Malah pikiran kapan ki mikir berjuang mbek pangeran nak bontek nek banding-banding warung di sing larang di sing apa? Ora. Mali seneng kula mbek saya tali Zainal Abidin. Jogem kan karo medhit. Jare pikirane iku daun, pikirane iku penyakit. Dadi sing penyakit ora mesti ditok, sak uteke kok. Uteke ya napa? Dan mulane temriki ana isrimil ahmak napa? Isrimil ahmak putus hubungan ambek wong sing ahmak, wong sing cara berpikir salah. Menolak tu sahibhu likubhi halati wa li anatiba sarraqah. Mergo watak adalah saling mencuri, manane saling mempengaruhi. Iki kesuwen kancaran wong medhit, sesuk logika dadi logika wong medhit. Nah kancaran wong lomo sesuk logikamu logika wong lomo. Warwalan riwayat sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Ibnu Amr saking Ibnu Amr. Abdullah bin Amr bin As kan sahabat wonten sing Ibnu Umar, wonten sing Ibnu napa? Amr. Nah Amr iku Abdullah bin Amr bin As. Nah sisi to Abdullah bin Umar bin Khattab. Sono Abdullah bin Abbas. Ono Abdullah bin Mas'ud.
Mulane ning ilmu hadis disebut al-abadilah. Hadal hadis rawahul abadilah. Hadis iki diwarto serba Abdullah. Serba Abdullah napa? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr. Jari sahabat jari ahli hadis nak kesalahan nyebut hadal hadis rawahu al-abadilah. Hadis iki diwarto bangsa napa? Abdullah. Ndoro tanggam ya dirawatno dolah namanya. Dadi mulane karena Abdullah sapa eling-eling paling sepuh Abdullah bin Mas'ud, iki paling senior. Terus rontok sepuh meneh Abdullah bin Amr. Terus sing cilik Abdullah bin Umar, sing cilik meneh Abdullah bin Abbas. Jenenge napa al-abadilah napa bangsa napa Abdullah. Ana Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene khoslatani mangka natafihi kata bahwa syakiron sabiran. Khoslatani utawi keadaan loro utawa tingkah loro. Mante sapane wong iku kanata iku ana apa khoslatani fi ing dalem. Kataba mengko nulis ing man sapa Allah taala ditulis syakiron ing wong sing syukur, sabiron tur wong sing sabar. Ada dua hal yang semua orang yang punya sifat ini maka ditulis Allah dikategorikno syakiron sabiron. Waman disapane wong lam takuna ora ana apa khoslatani fi ing dalem man. Lam yaktub mongko ora nulis ing man sapa Allah ora ditulis syakiron ing wong sing berstatus syukur wala sabiron ora ditulis wong sing berstatus sabar. Siji man nadzara fi dini. Siji wong sing syukur iku wong man iku wong. Nadzara kang ningali sapa man fi dinihi dalam agane man. Ningali ilaman maring wong gua kang uteman faqahu sadure man. Dalam hal ibadah, dalam hal pengetahuan agama ndelok wong sing sak dhuwure. Fakta da mongko anut sapa man bihi kelan man sing faqahu. Wes. Wong sing bener wong sing dalam hal ibadah ndelok sak dhuwure. Dan kepengin anut setidaknya ngilangi sifat ujub. Nggih to, misale ke poso mau Senin Kamis, delok wong dalail, kan pasane kalah akeh. Kowe iso maca takrib, delok wong iso maca Fathul Wahhab kan ke kalah akeh. Nah kalah akeh, kowe kepengin niru sak dhuwurem, setidaknya kowe ngilangi ujub mergo delok wong sing luwih apik di bangku kowe. Lah tapi nek masalah donya wa nazara lan ningali sapa wong fi dunya ing dalam urusan donyane wong, mbok delok ilaman maring wong gua kang ngeteman gunahu sak ngisare man. Fahamidah muka muji sapa man Allah ing Allah. Kowe melarat tapi cek di bojo, melarat cek di omah. Delok wong sing ngisor jembatan. Ya Allah, kaya aku urip ngisor jembatan kaya apa? Alhamdulillah duwe omah. Jadi nek masalah dunya delok sing sak ngisor. Ana wong kaya kowe ning Indonesia ngoten iki paling neng-nengan BRT, kadang-kadang ra ditakoki tangga. Tapi kedelok ning Syria wong malah saling membantu. Alhamdulillah aku mau dirasani kaya apa aku nak ditikem ditabuk ya Allah kabeh. Mane Indonesia aman alhamdulillah. Kayak apa kalau kita ngalami kayak di Syria? Mengen kula anggere sering ana tangga-tangga tukaran Bu. Bar pilkades bapak tukaran niku mboten seneng kula Gus penggane ngrasani kula. Ya alhamdulillah mau ngrasani tok. Alhamdulillah seputi iki. Lah iya ning Syria wong nak gedeng matae niku mau ngrasani tok ape. Berarti sing ngrasani iku pinter milih dosa sing ringan. Wong barang ringan kok anggap berat. Aneh-aneh. Jadi betul nopo-nopo, ora apa-apa, kena aneh-aneh. Wis biasa ae urip lha iya. Nak masalah donya ndelok sak ngisore. Kita ning Indonesia mau paling ngrasani to. Luwe apik timbang saling membu. Kowe paling bandar mertua sini sik kowe bojo sini. Luwe apik timbang kowe diusir. Wis ngono ae. Misale iki hasil diusir, luwe apik timbang metu ku agama Islam, mau diusir kok omah, ora diusir kok Islam. Wis ngono ae kok angel temen ngukumi. Kula sering di santri, jan diusir mertuane, pamir kula. Wah nangis, orang kula diusir mertua. Ora pangeran to, sing ngusir kowe boten. Lah yang diusir makhluk kok susah. Kowe oleh ngaji piye? Oleh zaman mondok ngaji ku piye? Diusir makhluk apa? Nah, diusir pangeran dak iku lagi apa? Susah. Jadi nak ning gone masalah ibadah ndelok sak dhuwure, ning masalah dunya ndelok sak isore. Iku nak kowe iso nglakoni kata bahwa syakiron sabiron. Nggih. Nak wis ndelok dunya sak ngisore fahamida mongko muji sapa man Allah ing Allah alama ing atase perkara fadhala kang maringi fadl sapa Allah, maringi anugerah sapa Allah ing man bi iklan ma alihi ing atase wong liya. Maksudnya dia melihat
Ada orang di bawahnya masalah finansial, terus dia ini muji pangeran, alhamdulillah nasib kula ora nganti teng isor jembatan. Misalnya sing isor jembatan yo kudu syukur. Alhamdulillah jek ana atap. Atap kula arang pisan tol. Wis sauni-unine sementing ngasilno syukur. Rugen melarat atap kok kenteng opo atap kok apa? Tol. Ya ora apa-apa, sementing mari apa? Nak Pak Presiden iso urip wajar di ketahanan hidup. PNS iso urip wajar mergo digaji tetap. Kene ra jelas iso urip. Oh, ini termasuk keajaiban ciptaanmu ya Allah. Paham ya? Alhamdulillah. Wong nek iso nglakoni ngono kata bahwa mongko nulis ing man sapa Allah ditulis syakiron yaiku wong sing berstatus syukur ing wong kang dadi syukur sabiron tur wong sing berstatus napa sabar. Artine jelas Inna Allaha ma'as sabirin. Allah seneng wong sing syakirin. Berarti intine dene wali lah. Yes. Tapi saiki wali aneh. Ini sing kata bahwa syakiron sabiron. Saiki wali aneh waman disapane wong nadoro ningali sapa man fi dini ing dalam agamane man. Ane agama iku dalam konteks agama. Ilaman maring wong gua kang teman dunau sak ngisore. Nak masalah agama ndelok wong sak ngisore. Salah wong poso dalail ana wong poso Senin Kamis dene delok sementing zaman akhir Islam. Dene misalnya Islam tahu salat delok. Iku Islam yo ora salat. Wes pokoke delok sak ngisore terus sehingga dene ujug perkarane melihat wong ibadah sing sak ngisore. Tapi wa nazara lan ningali sapa man fi dunya ing dalam urusan dunyane man ilaman maring wong gua kang uteman faqau sak dhuwure wong. Akhire fasifa mongko susah sapa wong alamah ing atas perkara fata kang lolos sapa man ing man. Nak masalah dunya delok sak dhuwure akhire ngeluh. Jadi masalah ibadah delok sak ngisore akhirnya ra kepengin kompetisi membenahi ibadahnya. Masalah dunya delok sak ndure akhirnya resah mergo dene banyak hal yang tidak dicapai alama fatahu. Nak kelakuane ngono iku lam yaktub huwa mongko ora nulis ing man sapa Allah ora ditulis sakiron ing wong sing tukang syukur wala sabiron lan ora wong sing sabar. Pokoke elek. Wong kok kelakuane ngono iku elek. Hadal hadis tegese utawi iki hadis iku jamiun. Iku hadis sing ngumpulno di jami'i anwa'il khairi maring sekabehane pira-pira sifat apa variasi atau warna-warnane sifat kaapi. Iki hadis dadi konsep sing dadekno semua kebaikan ada di situ. Iku kita berusaha dadi wong napa syakiron sabira. Wal maqala asabi awal isrun qala syair min fakhril kamil al matsui sangka bahar kamil sing dipotong-potong boy bahar kamil sing bisa nyanyi sekolah ora iso nyanyi pokoke bahar wis biasa kiye-kiye nyanyi jenenge bahar arut bodhok ngono jenenge ilmu apa arut den kula nggih nate ngaji arut gurune ora iso nyanyi suarane elek muridé ora iso angger mulang mangkel kan iku apa wae kitab kok sesuk sakniki dilangi kitab arut perkarane ora iso fikih malah men nyanyi. Jadi ini pengen pondok mana jadi pelajaran apa? Arut ini bahar tawil, bahar macam-macam, bahar wafir, bahar macam-macam. Yaman di dunia hu istaghol, Yaman hi wong di dunia hu kan kelan dunia man istaghol sibuk sapa man, ketungkul sapa man. Wong kok sibuk ngurusi dunia qad gharrahu teman-teman nipu ing man apa turul amali apa suwene angen-angen. Wong kok ngurusi dunia terus berarti terjebak tulul amal tertipu. Golek duit terus, golek dunia terus, sing ora krana Allah Taala, iku tertipu tulul amal. Awalam yazal, ana to, nggih bener ya. Ana to ora gingsir-gingsir sapa wong, selalu sapa wong fi ghaflatin ing dalem kelalenan. Wong kok lali sangka pangeran hatta dana sehingga parek niku saking man apa ala jalu ajal mati. Lali pangeran nganti meh wae mati sik lali. Padahal al mautu te kematian yakti iku sata apa kematian baktatan hale mendadak. Pas mendadak dijabut pangeran statusé hubud dunia. Naudzubillah napa mindale. Muga-muga dijabut pangeran pas kita seneng pangeran. Alhamdulillah disebut apa walladzina amanu mestine asyaddu hubbal lillah. Nek wani iman yo senenge banget mek pangeran. Wani iman kok senenge banget. Ambek dunia, malah janggal ambek konsepnya pengeran. Kaji itu mahal gini. Yang ngerokok betina orang barani mahal kok sing syariate Allah barani mahal. Nak wong awam ngomong ngono lah, piye awam kowe aja geman. Setidaknya mulai hari ini, nggih, dihentikan omongan ini mulai hari ini napa dihentikan. Lawal kubur te kuburan sundukul amali iku
kotake amal, manane tabungane amal iku bangkere nggih kuburan. Isbir sabar sira ala ahwaliha ing atase praharane dunya. Ning dunya iku sabar ngalami piye sabar. Mergo lama ta ora ana mati iku mujud illa bil ajali kecuali mergo wis jatuh tempo ajale sira. Manane ngeten. Dunya napa wae sabari. Kowe ora usah ana ora di dhuwit mati, nek ana kerusuhan mati. Wong mati iku mergo jate umur entek. Pak Harto ora ngalami Gestapo, ngalami perang ambek macam-macam ambek Belanda. Matine ora kena tembak. Kadang bocah cilik dolanan ana peluru nyasar. Mulane Syekh Khalid bin Walid itu kapundhut nangis. Mau wangisan. Ditakoki sahabat, "Ya Khalid, anta sayfun min suyufillah, kenapa engkau nangis?" Aku itu perang zaman kafir. Perang dhisik kan terbuka nganggo pedang. Zaman kafir yo perang terus. Zaman Islam yo perang terus. Nganti periode Umar bin Khattab, aku melok buka Baitul Maqdis. Aku kepengin jenenge mati ning medan perang. Kok saiki jek ning ranjam, ora mati-mati ora ono sing bacok. Terus akhirnya Khalid bin Walid cerita, kabeh ku wis ditakdir. Wong aku bedino perang kok matine ora nganggo pedang. Ya artinya ngene, nek ana perkara donya coba anggap sebab kematian iki yo mergo jatuh tempo, ngono lho maksude. Paham ya? Nek ana wong iki lara nemen mari mati. Lah wong kecelakaan ora lara ora mati. Mulane wong lara jare dokter ini tinggal 2 bulan mati. Kok cek 2 bulan kok suwi, kok ana sing lara langsung pres mati. Apa Gus wong kecelakaan lagi. Kadang ana dokter muni 2 bulan kas mati, dokter mulai malah mati langsung perkarane tabrak. Lah kok cepet kowe dokter. Jadi wong ulama di sini nak berpikir gampang. Lah yo nek kancanan wong alim biasa berpikir parah. Lah bareng kancanan ora bener, uteke melok semper. Elemene wis semper kancanan wong semper. Wah, malah parah. Malah. Sayyidina Ali masyhur. Sayyidina Ali ya padha. Sayyidina Ali ku sahabat paling dari Nabi terus nak perang. Tiap perang tanding mesti menang. Mulane darani ora ana sahabat pinter perang tanding kok Sayyidina Ali. Umar kalah, Khalid bin Walid kalah. Nak perang tanding paling pinter sinten? Sayyidina Ali. Mulane cara wong NU nak pencak silat itu difatihai Sayyidina Ali sampai ana pencak Sayyidina Ali. Saake Sayyidina Ali. Wong alime ngono terus digo konsep. Aku kadang tak fatihai ya Allah Sayyidina Ali. Kula niku sing termasuk sithik-sithik marisi ilmune jenengan Al-Fatihah. Tiyang liya matihai jenengan urusan apa? Pencak. Ya Allah sakene. Ana sanad pencak ning tradisi pesantren nak duwe sinten? Sayyidina Ali. Ora iso sanad pencak kok untuk Sayyidina Umar. Mene Bilal malah raduk. Mergo Sayyidina Ali ku berkali-kali anggere ana perang tanding. Ku Nabi ra ngundang Umar, ra ngundang Abu Bakar tapi ngundang Sayyidina Ali ku masyhur dadi jaduk-jaduke wong kafir jenenge marhab. Marhab ku gagah getol awake ster. Ora perang ra tau kalah. Bareng perang Khaibar wong-wong kafir kepengin korban minimal. Kanjeng Nabi kepengin korban nopo? Minimal. Akhirnya perjanjian perang tanding. No, perjanjian perang tanding. Akhirnya wong kafir di delegasi jenenge marhab. Kula apal sairen. Qad alimat Khaibaru anni marhabu syakis sila hibatulun mujarrabu. Wong sak Khaibar roh kabeh. Nek aku wong jaduk sing wis teruji, mujarrab terus. Ayo sapa sing wani aku? Kanjeng Nabi delok gurine Umar Abu Bakar ora bakat perang tanding. Bakate ngamuk, nah Umar iku bakate ngamuk tapi ora perang tanding ora kasil lho. Akhire sahabat itu nawani kabeh Nabi meneng ae. Aina Ali masyhur, lha apal hadis sahih. Aina Ali ning ndi? Pas iku Sayyidina Ali mboten teng mriku mergo gerah. Mripate armat itu belen. Wis wae armat. Aina Ali ndi? Niku sakit Nabi itu teng Kubah teng ngene tenda. Celuk aja. Barang celuk terus mbek Nabi disebul. Mulane nyuwuk yo ana sanate asli. Cuma nyuwuke Nabi mesti mandi kowe nyuwuke modus. Nah sanate ono. Mulane wong kok ngaramno dukun nyuwuk yo kliru. Nabi yo tau nyuwuk sinten? Sayyidina. Cuma masalahe Nabi nyuwuke mesti mandi nek kowe modus. Lah iku semari fitnah kan iki. Jadi nek anane ono, nek bangsa ono yo ono. Tapi ibune Nabi mandi, nak itu memarahi penyakit.
Mbok yo wong mikir kias ma'al farik, nek cara usul fikih apa kias? Ma'al farik. Kias ma'al jami', kias kok ma'al farik. Wes akhire ali teko. Didungani Nabi terus mari. Li kuwe wes sing ngadep. Masyhur. Sayyidina Ali pedang niku bersayap dua, dadi pucuke iku ana kaya napa? Kaya permata silang ngoten niku. Nah, hasil perang. Sedurunge perang Sayyidina Ali cek cilik, umur Sayyidina Ali jan cilik, nom-nom banget, termasuk sahabat nom ya sinten Sayyidina Ali. Sahabat paling nom kan Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar, termasuk kakak ini ku sinten Sayyidina Ali. Jadi Abu Bakar kan umurnya wek Nabi mau kacek 4 tahun atau 2 tahun, Umar ge ngoten. Nah Ali nu cilik banget, mau di rumah Kanjeng Nabi. Jadi Nabi di rumah Abu Thalib, Ali di rumah Kanjeng Nabi. Ya, mulane nang ngene-ngene sampeyan ngaji berjanji niku ngeten awaluman amana minar rijal Abu Bakrin wa minan nisa Khadijah. Ali ku wa minas sibyan. Mergo Sayyidina Ali ku cilik. Mulane nak ngaji di bau dijiwai bengok-bengok tok nyanyine bianter karo karepe. Tapi yo oleh timbang wis ora paham ra banter, malah ora entuk siar to. Mulane kula nak tak saranno santri-santri pokoke banter sik. Mergo nak ora paham kudu entuk ganjaran siar. Raja wis ora paham gremeng-gremeng lho entuk ganjaran apa? Malane nak ning gone tarikh jelas Ali kategorine sibyan. Jadi awal man amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali. Ngono ya. Bareng Sayyidina Ali maju marhab wafatno sair wau anal napa qad alimat khaybaru andi marhabu sakis silahi badalun mujarrab. Sayyidina Ali bareng maju cilik marhab kudu muring-muring wah semane dimusuhi apa. Jadi wis jancuk tenan, mesti kang regani wong gitu. Tapi Sayyidina Ali bareng roh marhab mangkel ku dhekne malah muni ngene. Mulane mangkel wong yo wajib. Mangkel wong fasik iku wajib. Anal ladzi samat li ummi Haidar. Kale si ghabatin karihil mangdara. Aku iku cilik tapi mulai dhisik ibuku ngekeki aku jenengku Haidar. Haidar iku macan. Mulane akeh anak kiai jenenge Haidar iku tafakur mek Sayyidina Ali. Macan. Mulane ana Sayyid Haidar. Mantune Sayyid Hamzah Sato sing teng daerah Pulau Sedan jenenge Sayyid Haidar. Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Sayyid Zaini Dahlan. Mulane daerah Pulau Rembang baru katenan kok putune Sayyid Zaini Dahlan, gurune sing aran Anatul Talibin uripe teng daerah kuwi. Mulane mriko ono akeh wong alim mergo putune sing aran Anatul Talibin ki urip teng daerah Sarang Sedan, putune Sayyid Zaini Dahlan urip teng mriko. Ya do alim. Buyut kula niku kanca ngajine Sayyid Hamzah Sato. Namanya akeh wong jenenge Haidar. Haidar maknane macan. Mergo sing disebut Sayyidina Ali teng perang napa? Haidar. Anal ladzi samatni ummi Haidar. Aku iku wong sing ibuku jenakno aku Haidar macan. Kale isi obaten koyok macan sing ijek liar, maknane macan sing ganas. Karihil yang diroti nak didelok ora nyenengno. Mau mangkel lagi dia marhab. Lah mangkel wong nak terpancing emosine mesti ilang intelektuale. Buareng mangkel wis gak terkontrol, ora. Itu dari tareh-tareh sampai 2 orang enggak kelihatan. Mergo padang napa pasir. Nggih napa padang? Saking padha ahli perang. Sebab Fatihah pencak Sayyidina. Allah karim. Sakake nasib Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku babul ilm, paham nggih? Mbok yo gelar ku sing apik Sayyidina Ali kok. Ana Madinatul Ilmi wa aliyun. Terus pencak barang iki. Yo pancen iya nek iya niku yo iya. Tapi mbok yo gelar iku babul ilm. Tersebut sifatnya sing fadhail nomor 11 pencak. Ojo kok pencak nomor 1. Paham ya? Dadi nek ngitung fadhail iku Sayyidina Ali ku babul ilm. Terus mantune Kanjeng Nabi Abai Roihanatul Jannah Hasan Husain. Wis baru sebut kabeh lah terakhir pencak. Ojo mbok walik pencak sih. Aneh-aneh. Bareng 2 orang gak kelihatan, ngerti-ngerti tersibak ndase marhab wis ning pedange Sayyidina Ali. Pedange Sayyidina Ali kan ana ngeten nih, opo jenenge? Cabang. Mulane pakai pedang-pedang gambare cabang niru Sayyidina Ali. Tapi kadang niru iso gawe pedang tapi ra niru saleh. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Senengane kok niru keras ra niru napa? Saleh. Akhirnya kalah marhab. Jadi Sayyidina Ali itu berkali-kali perang tanding. Ning Khandaq yang ngalami perang tanding, ning Khaibar yang ngalami perang. Ewa semanten Sayyidina Ali pas dadi Amirul Mukminin, kapundhute iku maktulan dibunuh.
Ojo kok terus darane ki raja dum, mergo Sayyidina Ali salat. Mbok mau perang tanding yo menang Sayyidina Ali. Lha iku masyaallah pikirane Sayyidina Ali ketok nak babul ilmu. Sayyidina Ali badhe salat subuh iku wis ngerti nek ape kabundut. Mergo dekne didhawuhi Nabi sifat-sifat ajal beliau. Akhirnya pas badhe salat subuh diingatkan sama jasus-jasus pengawal. Ya Amirul Mukminin, Anda dalam ancaman. Mbok ndak usah ngimami subuh. Dari Sayyidina Ali, ora. Aku dikandani Habibi, maknane Kanjeng Nabi. Nah aku mati hada wa hada, tahta jumjumati hada. Aku sok nak mati kena kepalaku iki. Bahwa didhawuhi Nabi. Terus Sayyidina Ali wajar wong saleh tenan. Oleh ngendikan lucu. Karo dene lah mbok jogo barang. Hisni ajali. Kulo cek apal tak pilih. Hisni ajali. Hisni utawi benteng ingsun yo ajali caketan ajal ingsun. Mbok sak donya ben mateni aku anggere untuke yo ora mati. Tapi mbok jaga yo kaya apa nek wis duwe yo mati. Presiden Amerika kurang tope, kawal wong akeh wae mati ditembak yo mati. Terus John F Kennedy macam-macam lah. Kowe ora ono sing jaga, kaya Ruhin ora ono sing jaga. Urip bre. Turu ning gubuk ya aman ning ndi yo. Wong suge-suge omahe ning Brankas. Brankas omahe ana pagri ana satpame kok kemalingan. Lho meruhin ora kemalingan. Aja mbok tafsirno mergo ora duwe usudon jenenge apa? Ayo dari Sayyidina Ali ngoten. Jadi Sayyidina Ali ku mirip Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman iku pas dikepung wong Khawarij. Mergo dianggap gak adil didemo wong Khawarij. Iku akhirnya dipateni, mulane kejogeman demo ketidakadilan. Muga ora adil ku cek luwe apik dibanding saling buktine wong Khawarij demo Utsman mergo dianggap ora adil, akhirnya dosane malah saling bunuh. Mulane kula bolak-balik matur aja geman nahi mungkar sing ditakutkan ana dosa sing luwih ekstrem. Ya misalnya kowe terlalu ekstrem nahi mungkar, kok negara keos, negara keos akhirnya dosane malah saling bunuh. Sangka mau saling hujat sederhana menjadi saling. Jadi jogeman nahi mungkar sing lahirno tragedi sing luwe asyad, sing luwe ekstrim. Kaya Nabi ngerti nak si asibe munafik. Tapi mbek Nabi ora ditegur, ora dinahi mungkar. Mergo nak ditegur malah Madinah keos, mergo munafik revolusi. Nah revolusi malah kacau. Ya mulane kabeh ulama ning sarah-sarah nahi mungkari wajib malam ya khaf dororon sing asyad daminhu. Kalau tidak ditakutkan doror sing lebih ekstrim. Tapi tetap nahi mungkar wajib ila yaumil kiamat. Tapi hitung-hitungan ya wajib ila yaumil kiamat. Iki rungono tenan. Sayyidina Utsman ning dalem. Wong kok saleh. Bareng ngerti dikepung Said Hasan masuk. Said Hasan putrane Sayyidina Ali, pasti pun ageng. Jare ya Amirul Mukminin, nek undang pamane ya Amirul Mukminin padahal masih keluarga. Ini ada orang 30.000, ada orang banyak sekali, siap mati demi engkau. Apa mereka harus dilawan? Kita ini punya pasukan legal, pasukan formal, tentara. Bisa melawan mereka. Apa jawabannya Sayyidina Utsman? Saya tidak ingin jadi orang pertama yang membunuh umat Nabi. Beliau Khawarij umat Nabi. Aku moh awaluman sannan nahbawal kital. Aku moh wong sing pertama nyunahno pembunuhan lewat legal hukum rupane militer tentara. Tapi nak jenengan nanti terbunuh piye? Jadi Sayyidina Utsman nenteng jawab. Iku lho Nabi barding jendela, iku nginceng aku. Padahal Nabi wis wafat tentu. Ya Utsman al-iftar inti. Jadi Nabi bilang ngendikan yo al-iftar inti. Sayyidina Utsman poso terus. Poso terus sering deres Quran mushaf. Ya dong ya Utsman, engko kowe buka bareng aku. Jadi kata Nabi ngendiri al-iftar inti, engko buka mbek aku. Maknane apa? Ya wong langsung paham kabeh. Maknane kok aku ku mati, bukaku wis sampe Kanjeng Nabi ora mbek kowe, maksude iku wis ngono. Terus aku wis dikandani mbek Nabi, nak matiku iku terbunuh. Ya akhirnya beliau legowo terus dipateni wong Khawarij. Sayyidina Ali ya sama dipateni. Jadi sahabat sing dipateni iku 3. Umar, Utsman, Ali. Abu Bakar rata-rata riwayat didarani maktul tapi bil summi masmuman apa di racun. Nah, ini penting. Nah, tapi ulama bolak-balik kuwi kudu nganggo logikane ulama. Ana wong dipateni aja kok darani piye-piye nak sahabat kudu mbok komentari sing apik. Ning sarah-sarah kitab diterangno lam yardallahu taala illa an ikhtarahum wa taala.
hayatan thayyibah wa mautan syahida. Allah ora kepengin kawulane sing pilihan-pilihan iku uripe ya mulya. Allah ora kepengin ning kawulane sing pilihan-pilihan kecuali uripe ya mulya iku ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matine ya terhormat iku mata napa syahid. Mergo iku pikirane ulama. Lah nek pikirane LSM, pikirane saiki ini gimana sistem penjagaannya kok sampai presiden terbunuh? Gimana ini keamanannya dipecat? Yo pikiran ngono iku oleh, tapi kowe nak ngono terus kapan dadi ulama? Gue sekali-kali nganggo pikirane ulama, tufiya syahidan mata syahid. Meskipun kita sebagai standar negara mungkin harus nyalakan keamanan, nyalakan sini itu. Tapi wong yo kudu nomor sisi ulamae sing mbok tonjol. Iya, jadi statusnya apa? Mata syahid. Ya, berarti kabudute uripe yo mulya. Mulane ngendikane Abdul bin Mas'ud, nate ngendikane ngeten Abdul bin Mas'ud. Lau halaftu sab'ina marrah anna Muhammadan qutila qattan ahabbu ilayya min an aqula ma ta'ala firasi. Aku atuk sumpah ping 70 nak darani Rasulullah Muhammad iku mata syahidan, kabundut secara syahid. Daripada aku darani Kanjeng Nabi kabundut mergo biasa. Makanya apa? Wong roh kabeh Nabi ketika teng Khaibar niku disukani daharan sing diracun yang napa? Ya. Terus efek itu nganti dadekno beliau kabundut. Kowe ora usah darani Nabi gak terjaga biru. Mergo akramahu bis syahadah. Allah tidak rela kalau matine Nabi tidak keadaan terbaik, keadaan apa? Syahid. Itu cara berpikir Nabi Allah. Tapi kira rasa nyasno zaman akhir. Zaman akhir ku susah dhisik Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah, dadi jelas. Lah saiki zaman akhir, kowe ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Dadi wong kok pede di zaman akhir terus mbok pede kok apa ora mesti bener, musuh ora mesti. Misale kula, Rogen murid kula, terus ora tau ngaji, pegawene ngrasani kula. Terus kula gedhinge tenanan yo keliru, aku ora mesti bener, Rogen ora mesti salah. Wong aku ora nabi, soalnya aku salah tenan, Rogen sing bener. Artinya nak aku gedeng kudu ra pede, piye-piye ana potensi kula. Beto nak nabi mesti bener, musuhe mesti. Jadi penak perang dhisik iku furqan, ndi sing hak ya jelas sing batil. Zaman akhir PPD piye? Jago modal opo? Tapi nak ana wong PD mergo dalile istihad kuat ya monggo, asal yakin tenan. Iku misalnya misule jelas salah ya ora masalah, tapi kadang-kadang itu gak jelas. Lah nek gak jelas yo sikapmu kudu ra jelas. Nek pas jelas yo kudu jelas. Mergo dunya ku al halalu bayyinun wal haramu bayyin. Tapi asal dicek dunya mesti ana wa bainahuma umurun mustabiyah. Lha iku mari perkara. Tugale rondo ayu ning pojok desa. Mbok kancani, mbok kandhani rawan ke kecoba, mbok baro engko nak dadi dolanan wong fasik desa rusak. Mbok dolani kowe rawan sing rusak. Matur ya Allah wa bainahuma umurun. Mergo bainahuma tenan. Mbok baro kowe disalahno Allah, wong ana pasien rondo ayu rawan dienggo maksiat kok mbok baro kowe disalahno pangeran. Kowe ngancani akrab nemen-nemen. Ya kowe kan yo rahimanem. Piye cara kowe disikap piye? Ya iku jenenge bae. Cara aku ya kongkon rugen ae aja kiai nduk. Kowe kan sing ngandani pantes. Kowe kecoba yo pantes wong trimo kowe wae. Nek kowe kecoba pantes ora kiai nduk wae. Nak menawa man wis kandhani Mbak iki ngene Mbak mari fitnah ngene jare Gus Mbak kon rabi kula. Wah padha. Wah terus ngono solusine. Wah terus kok kono iku piye. Lah iku asal cedunya iku wa bena huma umurun mustabiyan. Nah, iku pancen ya angel tenan. Kowe nak ngumpuli bojomu ayu sekaruan halal, ngumpuli zina jelas haram. Tapi masalah iku ana rondo ayu sowan kowe iku takok hukum. Mbok usir takok hukum, nak suwe-suwe kerawan kena fitnah iku wa bena huma umurun mustabiyan. Jare kancaku, mustabiyan ora jelas haram iku, nek mati kecangkem. Mereka agar kiai mesti dicoba konsultasi kadang artis, kadang wong ayu-ayu. Itu dari kiai. Kanca kula kan ono sing ngene Jakarta. Rono ate ku artis terkenal ku haji mbek kula, umroh mbek kula. Kula konsultan rohani ne.
Padahal kula orang paling tercemar perkara ini. Wong asu ning dadi taune karo Arafah kok dene bantu akeh. Masuk asu ning. Bojoku cek. Wah, kula istighfar ning Arafah pikiranku. Tapi kula ora ambek artis iku ya ora kelar mara Mekah. Cara jenengan kula wong apik tak elek. Aku tak jawab karo wong elek tak kono. Wong kok ora ngajar ngono. Tapi dhekne sing mandu. Wong nangis e kula warai, Gus. Dadi wong nek dosane akeh buka aurat dosa gedhe sok ben ngene iki. Lah akhirnya aku melok nangis sih. Nangisku perkarane aku kok dosa delok dene. Iku yakin jan santri kula ya. Aduh. Nah, nanti ngaji kula. Ya Allah, dene cek eling mbak bena rumah iki. Yo ora bena rumah nek iku ngono. Iku wal haram ngono bayo. Oh, jare ku bena rumah. Nengennya hukume sing bena rumah ta sing Wajar dia bingung tenan, mbok gedhingi ku ngajak umroh ngajak sowan Nabi. Mbok halal no piye ora mahram. Nak ora mahrame cek sepede cara terus kowe nyesal di bojo elek. Iku mari dosa gedhe ku iku. Mulane ana gejlokan ana wong nangis ning gone Ka'bah takoki, "Kowe nangis yo opo?" Wong sak mati wong Turki ndek kok ae bojoku kok elek rumah tangga nangis dosa jebule. Mergo dhek iku bojone elek, bareng ning Indonesia urung pati krasa elek. Bareng digawa ning Mekah ana wong Turki, wong Pakistan elek saiki. Mulane cara kula kaji ku nek iso rasa bareng bojo. Mari. Mergo nyesal. Saingane iku. Lah tapi nek dolan ning Afrika iku sunatane ngajak. Iku syukuran berlipat kabeh kok sak ngisore bojomu. Nah nek ning Turki ning Arab iku. Ya tapi nek cara hukum fikih sing apik yo kaji wae ambek bojo. Iki cara hukum fikih. Tapi nek hukum nafsu masalah ngene ku mau. Kulo nu de kanca kiai tenan, ya alim. Masuk ngapung Hajar Aswad tobane gede. Kodekne ape ngapung Hajar Aswad dalan ngarepe wong Turki pas ngapung Hajar Aswad. Cara kula maksa ngapung, ku kena pikine Gus ra kena. Nek akhire, masyaallah astagfirullah Gusti Hajar Aswad. Akhirnya rasih ngapung. Kesaingan wong Turki mlayu. Bariku aku nyesal. Oh nyesal wong Indonesia elek. Ojo termasuk bojo pulau ya menika. Dadi masyaallah tenan ini kacobane wong kaji. Coba tenan. Mulane pangeran nak nyindir cek pintere pangeran. Nyindir wong al hajju asyurum ma'lumat. Faman farada fihin al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Akhire cocokan biar aku. Sak gendho-gendhone wong nak pas salat ora iso maksiat. Mergo salat iku ora macam-macam. Tapi sak soleh-soleh wong nak haji malah pas saran maksiat yo pas haji. Kowe tawaf mesti bareng wong wedok-wedok. Nggih mboten. Pas hukum ning Arafah bareng wedok-wedok. Wah, sing elek bojomu tok. Lah mulane pangeran ngelingno kaji sing apik dong yo nek niat haji fala rafasa wala fusuk. Aja geman ke fasik. Mergo potensi fasik yo pas haji. Kok akeh wong ayu. Delala pangeran oleh nyoba ngene. Wong wedok ihram iku sah nak buka raine. Nganggo cadar haram pas kaji. Ayo pangeran cek ngetesi pas kaji, mestine pas kaji kumpul lanang-lanang gak malah wajib nganggo cadar. Malah syarat saya wong wedok kaji buka cadar. Kudu maksufal wajib. Ora perkara iki. Wong Arab tak takoki, kaifa ta'rifal mar'ati wajhiha? Musim haji. Wong Arab kudu nganggo cadaran ta. Kena ora ayu kapan? Musim haji. Lho piye kita? Iku pangeran nak nyindir kita fala rafasa wala fusuk. Malah aku ngaji Quran nangis tenan cek pinter e bener. Paham? Jadi potensi fusuk yo pas. Ya nek ning Arafah ning Mina ya Allah kan turu sak sitok ning maktab. Lanang wedok dadi sitok. Nek sing bojo elek nyesal tenan kulo. Kulo iku roh tenan yakin. Kulo kan haji dhewean ambek bojo. Lha iku kancaku, tapi ora perlu tak sebut jenenge. Aku yo sakake wong kok ngawur nganti ngono. Ana Pak yu, Pak Jakarta bojone ayu nek karo Pak. Nek iku yo biasa ambek Pak iku ora ro jenenge. Ora ro jenenge. Bareng tuker-tukeran HP, mbok tuker-tukeran apa iku? Gelang haji tak kok. Pak iku ning ndi? Aku ro jenenge Pak iku. Pak sing bojone ayu aku ro ndekne ra ro. Tak kok ngene. Pak
sebetulnya ayu. Tapi nek ora ngapal jenenge sing lanang. Iku lho Pak sebetulnya. Ya Allah, susah ya apa to takon jeneng. Sebenarnya astagfirullah Pak. Aku ora ro sifate wong iku kecuali sifat bojone. Pak ikut di Pak sopo? Pak ikut di lah ya Pak sopo? Pak sebetulnya. Iku ning Mina ya nangis Pak kowe kaji kok potongan ngono iku. Tapi kalau wong alim terus eling fala rafasa wala fusuqa ya Allah. Mulane ora ana ibadah sing dielingno pangeran ninggal fase kaya ibadah napa haji. Mergo salat wong ora iso dilalatan wis pas salat. Tapi nak pas haji lha wong tenggene Masjid Haram lanang wedok tawaf bareng. Wong kula nate entuk bojone wong Medan. Tuwa do tapi ora mari maksiat wong tuwa. Dadi kula tawaf jam 2 dini hari. Kan wong lanang tawaf kan nggo pakaian ihram to kan. Dadi lanang bojone ora ketara butunge tok gegere tok. Bareng gegere Indonesia dieloki. Bareng wis bar tawaf melok rombonganku melok nganti tahallul ning Marwah. Jebule ora rombongane nangis ora iso bahasa Indonesia. Bareng mutawifku, ini gimana Pak kok dapat orang? Alhamdulillah ada yang cantik kok gak maksiat. Jadi pancen potensi tenan. Mane nak haji kuwi sok aja jelalatan delok wong wedok. Nak maksiate delok gampang disepuro. Nyesali di bojone ning omah iku sing iku dosa gedhe tenan. Padahal kadang kajimu nganggo dhuwit bojo tambah akbaril kabair gedhe-gedhene. Nyesali wong sing biayai kowe malah gedene apa? Kecil ya Allah. Ning arafane Mina mbok takokku apane sih digowo. Men yen biasa, lu biasa salat nang masjid bareng apa-apa bareng. Wis ora ora jenenge. Nek buta takok apa. Tapi jenengku roh, aku ora go bojo, pokoke sing ora go bojo jenenge roh. Sing bojone enak dene ya roh sing lanang jenenge roh. Arek sing tau jenenge itu lho Pak, sing bojone cantik piye iki. Iku jenenge fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Terus dosa sing potensi nak kaji iku perdebatan tukaran. Tawaf ke dosa-dosa. Delalah kono wong mangkelno. Akhirnya untung pangeran majibno wala jidal oleh berdebat. Iku wae sering do berdebat. Mergo delalah anggere nglakoni tawaf delalah ya ono sing mang. Ning Arafah adalah catering terlambat. Akhirnya kita maki-maki pihak pemerintahan Indonesia. Oh, ono wis sing mari kecangkeman. Padahal syaratnya haji sah diridani Allah wala jidal. Engkok ning tawaf yo ngono. Lho kula mboten sombong, kula teng Mina ra kaji plus. Kula nate kelaparan, padahal kaji plus. Kok karane ndelok wong mangan antri. Ning kaji plus iku antri. Antri. Ape gremeng aku wong alim, Gusti wala jidal. Wis. Ape ning WC iku nak sing ora plus iku jejer 26 antrine. Sing plus iku jek 6. Lha iku ono sing ning jero dileboni kacane bareng sing. Lha iku ono sing iku kan ora kau tembok jebrol. Ini pangeran oleh ngiling loh, tapi ya wala jidat. Akhirnya kula mau mangan gedang, padahal gaji kula. Tapi orang gremeng berwering wala jidat. Bareng mangan gedang semua warak tadi gal sinau, lali lesune akhirnya. Kula cek eling kula pas sinau kitab Ibnu Jazari, kitab Qiraah Asron. Kuwi pancen haji ngono, mulane pangeran nak nyindir wong mesti apik ya pangeran. Lho nak wong fikih kan gak nyindir, ngamuk senengane. Kowe nak kaji aja ngene. Nak Quran nak nyindir tok. Al hajju asyurum ma'luman. Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Lah yo terus awale nyindir fil haji. Justru potensi maksiat iku fil haji saat lakoni ibadah haji. Lah yo umume wong salat maksiatan abar salat lagi iso maksiat, tengah-tengah salat ora iso. Nak kaji walian potensi maksiat yo pas haji. Indah Quran fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mane kita kaji hati-hati Gusti bojo kula paling ayu, mergo paling halal diridani jenengan. Liyane ra ayu tapi ora ridani jenengan. Kula wedi mek ora jenengan. Akhire pakwa tenan. Mbok kuat suwe ora tapi terhalang. Muga-muga kuat apa? Suwe. Isbir sabar sira ala
ala ahwalira ing atase praharane dunya. Wis lama ta ora ana mati mujud illa bil ajal kecuali wis dadi. Warwalan kirwana sapa dhewe Imam Delami anak sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan tarku dunya utahe ninggal dunya wa amarul luweh pait minas sibri tinimbang kiye kuna manane putra wali. Yo. Kiye mau putra wali apa ben? Pokoke wis paling apa? Kulite apa wae itu sing paling pahit. Kulite apa wae? Kulite iki. Saiki iki ora manani biasa sing tapi ki aja yakin nek kiye kuna bener wong ning Arab ora ana putra wali kok. Mulane dhewe Mbah Mun makna iku bodoni ha, tapi bodoni sing apik. Perkarane nek kowe yakin yo kliru ning Arab ora ana putra wali kok. Tapi kowe ora iso maknani kok darani goblok. Wis pokoke muni putra wali. Wis pokoke wong. Lah iya misale iki sing dawuh Nabi. Ning Arab ana putra wali to ora kira-kira. Ora ono. Tapi kan ora iso maknani darani ki goblok. Seboy-boy iso wae pokoke amaru minasibri. Lah nek kepengin ra bodoni yo ninggal dunya luwih pahit tinimbang wit-witan sing pahit. Napa Pak Kiai? Yo pokoke sing pahit. Wa asatulan luwih berat min hatmi suyufi tinimbang sabetane pedang fisabilillah. Ya tinggal dunya ya abot tenan pahit tenan. Tapi walayat truku halan ora ninggal ha ing dunya sapa ahadun wong siji illa atau wa kecuali paring ing ahad sapa Allah mislama yuti syuhada sepadane Allah maringi wong sing mati syahid. Tapi wong kok sukses ninggal dunya ora kedunyan iku Allah maringi ganjaran kaya ganjarane wong sing mati syahid. Iki carane ninggal dunya ngene ben waca iki. Wa tarku hati ninggal dunya alamate piye kilatul akli nak mangan ora rong piring. Ngono kene iki ora mangan. Dadi ora nganti cempuk ngene iki ora ngarah. Kilatul akli ku sithike mangan. Wasabi lan sithike warak. Anggere warak teren. Nomor 3 wa buhdu sanai lan ora seneng pengalaman minan nasi sange manusa. Nek dinak dilem ora seneng. Mane kowe tak nyai kriting terus ben ora seneng dilem. Kok nek seneng dilem berarti seneng dunya. Jadi alamate seneng dunya iku seneng dilem. Alamate gedeng dunya wa buhdu sana minan gedeng dil. Maksudnya dilem wis biasa ae ora usah ndase gedhe. Fa inna hum sak temene kelakuan man iku ta sapane wong ahabba iku seneng sapa man afana ing dilem minan nasi sange manusa. Ahabba moko seneng sapa wong adunya ing dunya wa naimahalane mati dunya. Ana kiai kok dilem bupati, dilem kapolres, dilem angger wong. Ya itu baik kalau tak undang pasti datang gini-gini. Suatu saat ana undangan, ora kok teko iki. Ana ora teko kok terus senenge aku ilang. Berarti seneng dilem menu. Tapi nak tekam niat duduk bersama umaro, duduk bersama bupati lima solihil ummah, berarti diridani Allah. Mergo kowe duduk mbek bupati, kapolres, kali diskusi carane berantas narkoba, diskusi carane berantas prostitusi. Berarti ke para pejabat lima slahatil ummah. Tapi nak para bupati mongkok mergo salame templek gede, terus disebut al-mukarram wabil khusus. Berarti kowe seneng sanak minan. Wis karek maca dhewe awakmu. Gusti kula rai napa? Rai solusi napa rai problem? Mergo ngaca kok rai solusi ya nang teko. Tapi nek rai problem mboten usah teko. Wa man tisapane wong sarwa iku nyeneng nang iman apa anaimu kenikmatan kula naimi ing sakabehane kenikmatan. Wong sing seneng tok nikmat sak gedhe-gedhene nikmat. Fal yadak mongko ninggal sapa wong adunya ing dunya. Wasana alam ninggal golek pengalaman minan nasi saking manusia. Wong nak kepen seneng tenan tok nikmat tenan hentikan keinginan dilem manusia. Pokoke urip iku minallah wa ilallah wa fil menawa ora